Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma ashabahumul qarh. Lilladzina ahsanu minhum wattaqau ajrun 'adzim. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alladzina innallaha la yudwa annallaha wa innallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadli wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Alladzina rupane wong akeh, mukminin niku alladzina rupane wong akeh. Tapi nek Imam Suyuti maknani niku alladzina dados mubtada ya, tapi kata-kata ulama dadosaken badal. Alladzina te wong akeh mubtadaun istajabu kang nyembadani sapa ladina kang padha ngiyakno sapa ladina mengiyakan istijabah lillahi maring Allah war rasul lan Rasulullah. Doaahu ing aja-ajake Rasulullah bil khuruji lan metu lil kita maring perang. Lama aroda semangsane ngarepno sapa Abu Sufyan wa ashabu lan pira-pira balan Abu Sufyan al-auda ing Bali perang maneh iki maksudnya pasca perang Uhud wa tawaatu lan padha janjian sapa Abu Sufyan wa ashabu ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam suka Badrin ing kawasan Badar atau pasar Badar. Al-amal mubila ing taun ngarep min yaumi Uhudin saking dina Uhud. Mimba dima saking sause perkara asoba kang mekenani ing para sahabat apa al-qarfu apa luka utawa apa catu di Uhudin ana ing perang Uhud. Wa khabaru mutada te khabare mutada. Wau kan Imam Suyuti nerkep dados mutada te khabare mutada iku lil ladina ahsanu. Iku lil ladina tetep kudu ngake ahsanu kang lakoni ihsan sapa ladina minhum saking wong akeh. Wong akeh sangka perang Badar kita ati lan taat ning Allah. Wa taqolan padha wedi sapa ngake mukhalafatahu ing nentang ning Allah. Lil ladina ahsanu minhum wattaqau. Ajrun te ana ganjaran azimun kang gedhe. Wa te ajrun azimun ka al jannatu swarga. Alladzina rupane wong akeh badalem nal ladzina qablahu aw naqtun qala kang ucap lahu marang akeh sapa annasu manusa Nu'aim bin Mas'ud al-Syai Innan nasa qad jama'u lakum Innan nasa saat temen manusa qad jama'u teman-teman bersiap-siap sapa annas manane kumpul sapa annas Innan nasa Abu Sufyan Abu Sufyan wa ashabahu lan bala-balan Abu Sufyan qad jama'u teman-teman kumpul sapa annas lakum kedue sira kabeh Al-Jumu'ah lan kumpulake ya tak silih pengentekno sapa ngakeh kumis sira kabeh menghabisi fakhsau. Mongko wedi sira kabeh wong akeh wala tak tuhum lan aja nekani sapa ngakeh hum ing annas. Fazatahu mongko nambe podal qaulu hum ing para sahabat dalikal qaulu imanan ing iman. Tasdikon tegese kelan bener billahi lan Allah yakinan yakin. Wa qaulu lan padha dawuh sahabat to sapa ngakeh sing yang sae wau hasbunallahu te kecukupan kita Allah kafina. Tegese uta Allah iku zat sing nyukupi kita amrohum ing urusane wong kafir. Wa nikmale sak bagus al-wakil te zat sing dipasrai wa ta Allah ilmu fawadu tegese ingkang den serano ilaih maring Allah wa alam urusan wa ta Allah niki napa al-maqsas bil madhi huwa uta Allah. Wa kharajulan padha metu sapa sahabat ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa mongko padha wa fa mongko padha metu sapa para sahabat suka Badrin ing perang Badar. Wa alqalan numibana sapa Allah wa ruba ing keweden ya fikul qalbi Abi Sufyan ing mati Nabi Sufyan wa ashabi. Falam yaktu mengko ora padha teka sapa Abi Sufyan wa ashabi. Wa kana lan ana iku mahum sertane para sahabat wa tijaratan perdagangan babau mengko padha dagangan padha dodolan sapa para sahabat para fihulan padha badi para sahabat. Qala dawu sapa taala fangqalabu mengko padha bali sapa para sahabat ai raja utrise bali para sahabat min Badrin saking perang Badar. Dinikmatin kelan tok nikmat menawa sange Allah wa fadlin lan anugrah disalamatin tegese kelan selamat warikin lan badi lam yam sasung kang ora gepok ing wong akeh apa suun apa kaelekan rupane mingkotin sange pembunuhan aujud kendo catu wa tabolan anut sapa wong akeh ridwan wa ing ridane Allah ditaati kelan taat ing Allah rasuli lan utusane Allah fil khuruj ing dalam metu perang wa Allahu ta'ala bi fadlin sing dene anugrah azimin kang gedhe ala ahli taati ing atase ning ahli sing taat Allah. Innama dzalikumus syaitan. Kalau terangkan ya, terus kalau terang terkibiri ini, jadi al mukminin itu rata-rata ulama berdasarkan badal mubdal minhu terus alladzina badal ya.
Jadi wa anna wa la yudhi'u ajral mukminin iku alladzina istajabu nabo lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul fa'al. Nah, dari segi disiplin ilmu tafsir itu ada kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Cara sing populer cara dawuh Imam Ghazali niku. Pastikan bahwa dalam ilmu Quran dan hadis itu tattabi'ul alfat al-ma'aniyah wala tattabi'ul ma'ani al-alfat. Pastikan bahwa makna yang dimaksud itu mengikuti lafaz. Apa? Makna yang dimaksud itu yang menyetir lafaz, bukan lafaz yang menyetir nopo makna. Jika ada populer dalam kaidah tafsir al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dikatakan standar hukum, panduan hukum atau yang kita pakai itu adalah umumul lafzi, bukan merujuk persisnya peristiwa itu. Ya al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Tentu kita sepakat ya, ayat ini asbabi nuzulnya adalah tentang perang Uhud. Berarti alladzina ya hanya para sahabat yang ngikuti Nabi di perang Uhud. Dan setelah perang Uhud kalah, diajak perang lagi oleh Nabi tetap mau. Itu semua ahli tafsir sepakat kalau maksudnya alladzina itu pasti itu. Karena memang konteksnya itu tentang perang Uhud. Tapi tentu kalau begitu masalahnya kan ada pertanyaan cerdas begini. Lalu berarti Quran itu hanya untuk para sahabat Nabi. Dan itu pasti salah karena Quran itu untuk Nabi wa ummati ila yaumil qiyamah. Sebab itu sirinya Quran itu sering pakai lafaz umum. Jadi meskipun peristiwanya khusus lafaznya umum. Nah, dengan lafaz umum ini maka pemaknanya menjadi umum. Mukmin sejati itu siapa? Orang yang tetap mencintai Allah dan Rasul, tetap loyal pada Allah dan Rasul meskipun setelah babak belur. Kalau belur semua mulai utang kasus, latihannya. Ora-ora piye, latihannya iki dicurigai. Ya ini latihan ae. Paham ya? Nek gawe nasab anyaran ae dicoba dicurigai duit proposal. Repote tenan, nek repot. Kalau sering ditakoki, anak tenan terus piye Gus tobat? Ya kudu ngiyai tenan. Mergo nak kadung tenan artine di dosa. Lah nek kowe ora terus dadi kiai malah ra iso ngakoni wa atbi isai atal hasanatan apa tamhu. Tambah tenan nyaimu tambah tenan anak menawa dilebur. Ora kok malah diwalik dicurigai tenan bareng mangan tenan terus leren oleh napa? Iya. Ya, berarti ora wa atbi isai atal hasanatan tamhu. Tak kaya resep paham gitu. Dadi nek kadung salah nyaimu pede wae terus. Mungkin wong komentar, wong salah kok nyai pede. Iwak jare wong awam, nek wong alim kan ra ngono kok iwak bi isayat al hasanata napa? Tampu. Jadi anggap bae bar salah terus napa? Ape nak menawa iku saged napa? Betul. Nah contoh pas babak napa? Bang, jadi weleng-weleng. Jadi itu memang ilmu ulama. Jadi memang ada kaidah al-ibratu bi umumil lafzi. Sehingga andai kan Quran itu hanya diterjemah tidak asbabun nuzul, ya maknanya mukmin sejati itu siapa? Orang yang tetap loyal sama Allah dan Rasul meskipun babak nopo lalu mimpa jima asobahumul qar. Qar macam-macam. Bisa luka hidup, luka irdun. Paling bermakanya Nabi itu mengharamkan tiga hal. Al-muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Kayak kasus di Syria itu namanya harta benda hilang. Tapi kalau kasus di Jawa itu kan wa irdu. Harga diri orang itu tidak ada nilainya. Tapi itu lebih baik ya, tidak saling bunuh. Karena itu tadi. Terus angel-angel ngalim dituntut sempurna. Padahal wong sing nuntut sempurna, ya yakin dia ada Nabi ora iso sempurna. Wah, wong kualik kabeh. Karuan dekne iki keyakinan dia ada Nabi gak maksum kok nuntut wong liya napa? Sempurna. Edan. Edan. Nah, tapi ya kudu trimo. Wong sing dituntut ngoten kudu trimo. Lha iku ya termasuk luka. Ya termasuk napa? Luka. Luka macam-macam. Ketika ulama termasuk luka hati ini jarah koroh ini bisa apa? Di global ini malah ya. Jadi secara lafaz ayat ini jelas turun tentang orang-orang yang mengikuti perang Uhud. Tapi menjadi kaidah tafsir apa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Begitu kita kalau maknani terjemah nggih, mukmin itu siapa? Ya alladzina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul. Dan itu paling berat. Terus setelah diuji jatuh itu paling berat. Karena Tuhan itu karena ketika ulama-ulama pentingnya iman billahi wal yaumil akhir itu mrikun itu. Misalnya kayak jatuh ning dunya si Arab-Arab walesan ning dina akhir. Jadi umpama agama iku ora ana wong hasud wong drengki, iku wis cukup iman billahi wal yaumil akhir.
Karena saat Anda jatuh di dunia, asal Anda soleh betul, masih bisa berharap wales ning yaumil akhir. Masalah ki ngomong yaumil akhir ancang kemem tok. Jika ketika didrengkeni wong dihasuti, diadili, disuudani Anda pesimis kan karena sawangane dunia wis bar. Padahal ki yakin ana napa? Akhirat. Jadi wis didrengkeni manem rusak ya dadi dunia ya ora hasanah, akhirat ya napa? Gak hasanah. Jadi wis lara ya. Lah peteng iku mesti dosa. Ya ketemu mesti napa? Disebut napa awal zulumatin fi bahril luci yakhshahu mawjum min fawqihi sahab jagar zulumatum ba'duha napa? Weleng-eleng. Nah sekarang menjadi perdebatan para pakar tafsir-tafsir di dunia itu ya di situ itu. Kalau al-ibratu bi'umulati lafi khusus sabab, lalu gunanya apa Quran turun sesuai sebab? Yaitu terus ada ulama cara pandang. Karena Quran itu ada sebelum kejadian, yaitu Quran itu ada kan sebagai kalam Allah. Berarti sebelum Allah menciptakan langit bumi sono Quran. Berarti Allah menpirsa kalau skenario nanti misalnya perang Badar umat Islam menang, perang Uhud kalah. Dalam peristiwa menang dan kalah dan gentenan ini mulai dhisik dicatat pengiran misalnya watil kal ayyam nudawiluha bainan nas, ada menang ada kalah. Nah, enggak teori ini memang harus begitu. Sampeyan harus yakin nek ilmu Allah taala itu qadim. Dengan demikian berarti semua peristiwa yang ada zaman Nabi itu hanya bagian kecil dari dawuh Allah atau ilmu Allah zaman apa aja. Dan itu akan berlanjut ila yaumil. Nah, berarti peristiwa yang dialami sebagian zaman Nabi karena hanya durasinya 23 tahun ya. Nabi itu hanya 23 tahun. Itu tidak menyempitkan makna karena Quran sudah ada dulu dan akan ada terus panduan ini ila yaumil. Ini penting kula aturaken. Seperti misalnya dawuh wa ni'mal wakil, api-api zat sing mbok pasahi urusanem iku Allah. Ya sudah ini akan ada ila yaumil qiyamah. Fi ma madha ya ni'mal wakil wa fi ma yastaqbil ya ni'mal wakil. Fi ma madha ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, fi ma yastaqbil ila yaumil qiyamah ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Di sini ini sirrinya istilah-istilah sakral ini disebut wal baqiyatus sholihat. Jadi wal baqiyatu pira-pira kalimah sing abadi. As-sholihat sing pantes terus. Manan baqin wa abadi. Berhubung muannas baqiyat. Pira-pira kalimat sing abadi. Sholih maknane pantes. Berarti as-sholihat sing pira-pira pantes layak. Iku mulane disebut wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika. Baqiyat sholihat itu apa? Kalimah napa? Thayyibah. Ya kalimah napa? Thayyibah. Kalimah thayyibah saged subhanallah walhamdulillah saged hasbunallah semua kalimat. Karena ini yang abadi. Liyane ini buatan abadi, misalnya sampean soleh sholat, sebenarnya akhirat serana sholat, sampean sedekah nih akhirat serana nopo sedekah, haji sampean akhirat serana. Yang abadi nanti ini kalimat-kalimat ini. Sebab itu tidak ada ibadah kecuali ada kewajiban-kewajiban melafalkan kalimat-kalimat itu, karena pada akhirnya abadi itu tidak amal manusia tapi kalimat itu. Disebut apa? Wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika napa? Thawabu wa khairun napa? Amala. Eling-eling. Buatan ini tak warai ngaji ilmu hakikat sing go makna ni tafsir. Jadi ini bukan urusan usul tapi ini urusan makna tafsir. Sebab itu ketika Nabi Ibrahim Sugeng dan beliau sukses menanamkan kalimat tauhid dan beliau sanggup melogikakan kalimat tauhid dan sanggup memahamkan bukan sekedar beliau paham tapi bisa memahamkan. Ibrahim disebut apa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi akhirih. Jadi wajah alalan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid atau kalimat-kalimat baqiyat sholihat digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi. Baqin abadi. Berhubung ana baqiyatan ingkang. Lah saiki wong salah kaprah, wong dewa-dewa nama. Wae masjid sedekah itu dewa-dewa. Pangeran rapat iki umum. Tahlilan tok mangane ra enak, padahal mangan itu penting tahlilan. Yaiku kalimat apa? Wong saiki serane mati kalimat itu. Kok bodone semasal wae, bodone nopo masal. Oh iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Terus ulama pun minoritas. Tapi kula syukur diparingi paham syukur. Jadi sebab niku semua yang intisab ning millatut tauhid, ya, semua yang intisab pada millatut tauhid disebut anak Nabi Ibrahim. Mergo Ibrahim paling sukses menanamkan kalimat tauhid dan memahamkan ini perlu catatan dan apa? Memahamkan. Mungkin Nabi dulu ya sukses tapi tidak bisa memahamkan. Ibrahim itu punya seni untuk memahamkan. Ya lewat drama pernah, lewat dialek pernah.
lewat satu pertunjukan pernah semuanya pernah dialami Nabi Ibrahim demi menjelaskan kalimat nopo. Nanti disebut nopo wajah Allah kalimatam baqiyah. Eleng-eleng dadi wajah Allah lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat digawe kalimatam baqiyah kan ing kalimat. Paham ya eleng-eleng. Sebab niku kok sampean-sampean iki dijamin sampean Gus gede tenang ya anak iki. Sampean mulai mati sampean ora anake Karmin Karlan langsung anak Nabi sinten? Sampean diwarai dhewe kowe Gus gede tenan. Nasabem kabeh ora ngono Gus-gus sing mlete kandhani sampean nasabe padha. Nasabe padha. Agar tauhide bener nasabe nopo? Dan itu resmi man abuka kenjab sinten? Iku mulai warane mudin sampai warane kiai, agar man abuka kenjab sinten? Dan itu memang resmi dari Quran. Disebut apa wajah itu fillahi haqqan apa jihad buat tabakum wa ja'ala alaikum fitini apa min haram millata abikum Ibrahim. Millata abikum apa Ibrahim. Jadi kita nanti pasti pakai ini. Tapi tadi syaratnya Anda harus paham ini kalimat tambaqiyah. Ini kalimat yang ada. Caranya memahami dilatih. Pulau piyambak mon sing wis alim ngelatih. Dilatih terus sampai mati. Jadi tadi misalnya kita sekarang kalau makan tuh pakai nasi, kalau genas pakai paru-paru, terus kalau minum ya pakai air. Saat ya itu dilatih. Kita selama latih itu mikir, oh iya nak ramangan ya lesu, nak ngombe nggak, nak ngombe kudu nganggo gelas, nak mangan kudu nganggo piring, nganggo sego macam-macam. Tapi Anda jangan terjebak bahwa kekuasaan Allah hanya terjebak pada adat-adat yang sering kita alami. Kamu harus mikir lagi. Iya, aku mangan nganggo sego mergo ana segane dadi mangan ku. Zaman aku ra ono iku malah ranti ikhtiar dadi wujud. Orang harus diingatkan terus. Makanya disunatno nak subuh dina Jumat kan maca napa hal ata alal insani ayyun minad dahri lam yakun syamat. Jadi seajaib-ajaibnya kita bisa mempertahankan hidup. Itu mempertahankan sesuatu yang sudah ada. Itu tetap tidak seajaib ketika kita ada menjadi ajaib. Kalau diingat gitu akan mudah bertauhid. Nah, berarti zaman kuwi ra ono sing berperan sinten? Allah. Zaman sampean sampean mati ning kuburan wis dadi lemah ya ora berperan. Sing iso merana wujude meneh Allah. La ilaha illallah ndak ada aktor kecuali Allah itu sing diterjemahno la ilaha illallah. Berarti sing abadi namung napa? La ilaha illallah. Tengah malam ya wis mate. Sing nangekno meneh sampean ya Allah. Sing mlebokno swarga ya Allah. Sing mlebokno neraka ya macam. Lha iku berarti sampean zaman azali sing paling populer ya la ilaha illallah nganti akhirat sing populer la ilaha illallah. Justru ning donya iki tok sing la ilaha illallah populer. Gara-gara kena napa ki? Ya. Ya mau gara-gara mangan sego terus wong nak mangan nak di dhuwit rayem. Terus opo ning donya ora di dhuwit ngono apa? Ayo, mergo nek dhuwit akeh, bojo akeh pasti. Terus orang gawe kaidah baru. Enake opo dadi kiai enak PNS gajine tetap. Padahal cah gendong ngomong. Gaji tetap kok seneng. Berarti gak pernah naik itu blok. Lah opo ngurus sertifikasi nak seneng gaji apa? Tetap utek kok semper. Lah nek dene seneng gaji tetap ora usah ngurus apa? Sertifikasi karena dengan naik artinya ndak tetap kan? Paham ya? Lah yo mau rezekine tetap siap to ora deh. Ora siap. Lah lucu nek kiai-kiai sira digaji yo ngenes kepen dadi PNS goblok pisan kan. Gaji gue nak rata tetap, tapi sing kecenderungan ini naik. Ojo kok rata tetap kecenderungan itu turun. Lah gue sial lah, kata dari ini. Tapi artinya betapa manusia itu mudah bodoh. Gara-gara ada yang senang pegawai negeri misalnya, terus orang kepengen gaji tetap. Sing lapakno ya salah. Kepengen penghasilan tetap sing lapakno salah. Karena mereka tidak siap kan kalau tetap terus. Sing lapakno ya salah. Sing ngenes to mak. Ya salah. Bodoh salah. Tapi yo sebenarnya pinter, lha iku ning ndi. Di layar Allah iku gak apa-apa. Padahal ana kok ijazah sing luwih tetap ila yaumil ya, yaiku anta abdullah, bahwa kamu itu kawulane Allah. Zaman kita ora ana yo mau bersandar ning Allah. Zaman saiki wis ana kita ijek urip, ijek iso ngaji, ijek iso ngedari bojo iku faktore Allah. Kok seneng lak roh sing ngaji guyu, mesti guyon pendak ngaji. Nang omah iki perang dingin. Nah, iki kula seneng. Wah, kalau nu yakin hadis yang diriwayatkan Imam Ghazali dan itu diulang-ulang. Meskipun hadis itu tidak sokarnya doif, tapi disepakati ulama. Semua ulama pakai hadis itu. Nabi nanti kemudian menghentikan inna min khiyari ummati qauman yathaquna jarran min sa'ati rahmatillah wa yabquna sirran min khaufi adzab. Jadi kalau laku sing pilihan-pilihan malah anak itu bantes banget.
Saking syukure mbek rahmate Allah. Tapi nak nangis dhewean. Saking wedi azabe. Ngumpul bener namanya iso nglakoni. Sanggup mawon ana pegangan to penting ana napa? Pegangan. Paham ya terus dadi kula suwun gunane ngaji nambah iman. Mulane riyen nak sahabat ketemu sahabat itu nak ngendikan pas ngaji ngeten dikirat Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina sa'atan. Kowe rene ayo do iman mbek aku bareng-bareng. Karena iman itu tidak bisa, karena kamu lapatkan la ilaha illallah ping 1000 ping 3000 tidak bisa. Iman itu hanya bisa dijelaskan oleh ulama. Karena ulama menjadi hujjatullah fi ardi. Ulama lah menjadi hujjatullah fi ardi. Nah, ini Abdul Qadir nak nguntikan anak hujjatullah maknanya yang bisa menjelaskan. Itu tadi. Kenapa la ilaha illallah itu kalimat yang abadi? Zaman Anda tidak ada apa punya ikhtiar? Tidak punya kan? Setelah kamu jadi mayit, setelah kamu jadi tanah, punya ikhtiar tidak? Justru itu Allah populer. Tapi ketika kita sekarang sehat, seakan-akan punya apa? Ikhtiar. Jika kita sering melupakan Allah. Kelahiran percaya dokter. Apa kepengen juga percaya jadi PNS. Apa kepengen melarat di warisan. Sekarang Rosno. Itu pasti orang itu akan berteori terus. Kenapa melarat? Bapakku melarat, mbaknya melarat. Tetap berteori sesuai ta'aluk makhluk. Kenapa saya suka pekerjaannya lancar, relasinya ada. Itu pengiran ora tau kanggo. Pas melarat yo disebabno makhluk, pas sugih disebabno makhluk. Lha iku alamat syirik. Nek ngomong makam dhuwur alamat apa? Syirik. Lha disebut wong-wong sing niku idza dzikrallahu wahdahu ma'asyat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhir. Jadi nek disebut Allah iku asik. Kabeh kok Allah. Seakan-akan dia gak terima kan nak kabeh napa? Allah. Tapi wa idza dzikra alladziina min dunihi idza hum yastabshirun. Tapi nak disebut faktor liyane Allah, dene seneng. Kenapa presiden saiki si Allah ini karena sedang populer gini? Kenapa B? Panas B kok jatuh karena gini. Kuwi B dianalisis. Cara pangeran gampang. Sing dadi prianggep waktu izuman tasa, waktu diluman. Ya, orang ada sing gawe. Lah saiki kiai lha dadi analis, sumen ngamati sapa calon apa. Lha ora melok bento, ora mau ayat. Waktu izuman tasa piye, waktu diluman tasa. Mulane kula sering takok, Gus, nyalon presiden to. Aku lama kan dindo kowe. Cara pangeran sederhana kan? Sederhana kan? Kenapa kayak suka? Ya sederhana cara pangeran lagi diparingi. Kenapa yang melarat? Ini lagi diparingi melarat sederhana kan? Wa annahu wa aghna wa aghna. Lagi maringi suka. Kok iso guyu wa annahu adhaka wa aghna. Lagi maringi guyu. Kok mulai nangis kok guyu meneh. Nah tapi manusia selalu kepintaran pintar itu menyebabkan lah. Ketemu kanca kan lali ekonomi dulu. Orang bujuk kan mikirnya ngono susah. Selalu menganalisis terus. Lha iku hijab. Ini napa? Hijab. Nah itu udah ada. Paham ya? Nah itu disebut nak kowe ngono terus kan kategori ini nak kowe gak ngunsurno Allah sebagai aktor, isu-isu mlebu ayat innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru. Itu bahaya betul. Nah itu pentingnya. Nah ngomong kosong, wong iso nglangkai tauhid ulama, asal ulama tenan yo, gak seneng duit, gak seneng waras normal. Paling enggak pas normal, kalau enggak iso normal terus ya pas normal. Lima Ghazali ngakoni ulama itu naik dino, asal ya dumun pas normal. Meskipun mereka manusia bisa salah, tapi sekali rumusnya itu normal, paham ya? Kan ya wong mata-matan enggak mata. Ya minimal kata Imam Ghazali, saat fatwa diusahakan pas normal, pas kondisi terbaik. Saat fatwa itu tadi misalnya saya itu tahu betul kenapa ayat wal baqiyatus sholihat itu disebut baqiyat. Kira-kira kalimat sing ada. As-sholihat sing layak. Malah darani sholafiyah, solufiyah. Lho nggih to. Kowe ning akhirat ku apa-apa. Ndek mlebu neraka gak apa-apa padha. Mlebu swarga ya ora apa-apa, tapi tetep ora penting kabeh. Ora pentinge ya swarga makhluk, neraka makhluk. Sing mlebu ya makhluk. Makhluk mek makhluk ora iso cocok-cocokan. Piye ning swarga ya ora enggak berjabat dengan kita. Ndekne ora di peran apa-apa. Kepen nikmatno kita ya ora iso, neraka ya ora iso nyiksa. Kalau nanti debat sama tiang PKI, tiang komunis. Tapi di ilmu ini tanya saya, bagaimana Anda tidak takut neraka? Yang namanya api itu pasti membakar. Berarti api itu hebat. Oleh bentuk, meskipun geni mesti iso ngobong aku, ngobong. Penyifati hebat itu apa? Geni tiawai tidak berkehendak. Bagaimana mungkin Anda mensifati sesuatu yang tidak bisa berkehendak? Sing darani pinter nglakoni barang dengan sengaja dan direncanakan darani pinter. Mikir di sini.
Nah kadang kita lupa ketika ada api hebat ngabong kita, misalnya kita mlebu rokok, terus nganggep rokok hebat karena setelah kita diobong ra berkutik. Lha sing diarani hebat iku di kehendak dan berencana. Saiki api di kehendak to. Artinya api di sifat ngobong karepe dhewe to. Lha wong kok ngelem barang ra ndek karep. Lah wong kok ngelem barang ora ndek. Yang dipateni yo iso. Mana ketika ada seorang mubalek, seorang alqa sufil masjid, dia cerita membakar-bakar umat supaya semangat ibadah kon wedi-wedi rokok seru ngene-ngene. Mbek Sidina Ali diceluk di makin. Ya kos cara mriki sakniki balik sini. Wonten apa ya ambil mungkin. Oleh bentuk apa? Rokok umat. Mosok nglawan makhluk era wani. Iki Sidina Ali cara untuk provokatif. Mosok nglawan makhluk apa? Nah intinya itu tadi. Atak jizuan wasli makhlukin mislak. Mosok nyipati makhluk kembar beko rawan. Jadi kena mikirin rokok yang seru memang seakan-akan seru, tapi buat angen-angen api itu tidak punya kehendak. Swarga ora duwe. Tetap kita iktimate namun hasbunallah wa ni'mal wakil. Bolak-balik iku sing darani kalimatam. Ya, lah Ibrahim itu paling sukses gawe wajah Allah kalimatam. Nah itu yang bisa sukses ya terus nabi-nabi pewarisnya dan para ulama. Karena beliau berkali-kali. Liane Nabi kan hanya ngendikan. Ibrahim itu sakit. Pulau umpama cek urip. Itu Nabi paling tak sakit Ibrahim. Mulane ge ngaramno drama teman-teman. Nabi Ibrahim itu wong sing paling sering main drama demi nerangno apa. Nate jajar telentang teng perapatan cara menarukan di perapatan kok cara mriki di perapatan. Pokoke yang kira-kira diliwati wong akeh. Ditakoki. Ibrahim, wong kok bubukan teng perapatan, ati lara kok. Pakola ini sakit. Ati lara. Apa aplang-aplang delok dhuwur. Ya, njaluk mbek lintang nak menawa iso ngobati aku. Jarene ndekne pangeran. Bento lintang pejalu. Jadi gara-gara ndekne nunggu jawaban, bento mbek wong lintang kok mbok jalu. Pak, ndekne butuh menghidupkan dialek supaya wong nyembah nopo lintang. Tapi direwangi, nak mau praktek yo. Maksudnya direwangi, lho jarane wong edan lho. Paham ya? Direwangi ngoten. Saat jen bubukan yang ngelintang mbek ketak gede. Disebut apa panadoro nasrotan gendusung. Pakola ini sakit. Akhirnya kamu yang menfatwa anhubut biro ngedan lintang apa didalu. Jadi dia untuk menciptakan opini supaya si nyembah lintang darane dan direwangi dramatis. Telentang kok. Woi berat wong tuh ngono nang. Ngono ayo ora sikap wong diakal lho. Tapi demi tauhid itu direwangi ngono. Mana kurang mandi mau sing masyhur sing diceritakno tiyang-tiyang fakir. Ini wow, perto kabeh putuli kabeh kecuali sing gedhe. Mau dekne mau kepengin tok supaya wong sadar. Areng takoki. Sopo sing kira-kira sing nuthuk? Jare wong ya sapa meneh kira-kira sing sering nyak berhala ki napa? Ibrahim. Mereka sami nafatai yaskuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ya sing biasa menghujat berhala ya Ibrahim ndak ada Ibrahim. Enggak mau dekne mau butuh satu dialek tok. Direwangi dramatis itu. Mau butuh satu napa? Dialek yang menguntungkan tauhid atau yang mengarah ke napa? Yang telah disidang man fa'ala hadati alihatina ya Ibrahim. Sing lakoni sapa? Yo sing go kapak, sing gede. Lah kenapa kok nganti sing dene ora ikhlas nek ana saingane disembah. Oh, cangkemmu hem ora ngarang. Mulai goblok lho, Hem. Mosok bro, iso nutuki apa bro. Lha kok goblok lho. Wong bro, kok duduk apa? Watu ora iso apa-apa. Yang kira kan fas aluhum ingkanu. Ya takoki nek iso jawab. Jadi mereka jawab lakot alif tambah haula doh. Saya ya roh bro lo kon aku ilmu pintu lho. Ibrahim mau butuh jawaban supaya mereka nganggep ngono iku bento. Tapi lagi-lagi direwangi dramatis nutu Ibr. Jadi demi membuat opini tauhid, paham ya? Itu direwangi kontroversi. Tapi darani bapak napa? Apa sebelum Ibrahim tidak ada bab ya ada, cuma tidak sedramatis. Ya, saya ini buat yang dramatis, buat karir awak itu, buat kontroversi ben populer, paham ya? Subuhan serbanan bendaran ngalim. Semua orang saya itu macam ya awak itu demi awak itu. Sekali-kali demi Allah langsung. Kalau gue senang usul, tunjuk nona rezeki musuh toko senang jantung usul, boleh mati terus.
dadi kiai tertutup buktekno nek tereng ngalim tenan tetep menarik. Jebule ora ono sing seneng. Wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek wong ngalim tenan ya mbok suwi iso tertutup tetep menarik. Engko dene balane pangeran, gak tanggung-tanggung balane napa? Tapi kira ngalim tak ramah apa tetep entekno ramah. Mereka hadun nafsi, mereka apa? Hadun. Artinya semuanya itu tidak demi kalimatam. Ya, dengan kalau nama ayat niku nangis tenang. Jadi Ibrahim itu disifati hanya Ibrahim disifati wajah Allah kalimatam baqiyatan fi aqib. Jadi aqib maknanya turunan. Turunan itu imma bin nasab wa imma bis sabab. Itu masyhur. Dua sing percaya nasab fakot itu mungkiri hadis riwayat sing diriwayatno para ulama dawuh Nabi kullu nasabin wa sababin. Mungqatiun ila yaumil qiyamah illa nasabi wa sabab. Ono nasab, ono nopo. Sebab kaya para sahabat, nasab para sahabat. Itu mesti mungkota ila yaumil qiyamah kecuali nasabi misalnya kaya para sahabat wa sababi. Ya misalnya santri itu para sahabat. Lah Ibrahim itu orang paling sukses menciptakan kalimat tauhid menjadi kalimat sing nopo. Lho nggih sakniki kalimat tauhid itu populer digo tahlil, digo pidato, orang jamak sudah ada iskal. Zaman Nabi Ibrahim itu butuh dramatis. Mulai ibu-ibu nyembah lintang, nyembah bulan, nyembah nopo sering. Oh kan tak diri wong ibu-ibu loro, nuduki nopo. Ya, kelima ke diuji tauhid nak pangeran penting, diobong gak sampai. Lha iku siapapun rawani merasa. Iku parah. Tauhid paling parah itu, paling ekstrim. Napa paling napa? Ekstrim. Jibril ora kuat. Jibril sing malaikat paling kondang iki mboten napa kuat. Jadi ketika Ibrahim mau dibakar niku Jibril diutus pangeran. Jibril, takok Ibrahim butuh apa? Barang dia dicancang teng manjane ngene ketepel. Takok Ibu Jibril. Apa kamu punya hajat ke saya? Alakah hajat? Tapi Ibrahim apa? Ama ilaika fa, nak ning kowe gak. Ya maksudku sampai nang aku tak sampai nang pangeran. Tapi jawab apa Ibrahim cek sidi jawab. Ora pangeran ora sapa kadani kowe. Nak pangeran malah ora sapa kadani kowe. Jibril saja tidak bisa merovokasi Ibrahim untuk matur Jibril. Siapa enggak kenal Jibril? Itu saja enggak bisa memprovokasi Ibrahim supaya ngeluh ning nopo Jibril. Ama ilaika fa. Ya ora maksudnya tak sampai nang pangeran. Ya nama soal pangeran ora sampai nang kowe wis perso. Akhirnya Jibril nyerah sampai Jibril matur pangeran huwa khalidu kahakkon. Memang dia kekasihmu sejati. Maksudnya gak iso wasaid ora iso. Lantaran ora percaya. Lah iku jenenge ainut tauhid. Ainal yakin ilmal yakin. Bolak-balik barokah iman bi la ilaha illallah. Mulane Ibrahim lah sing diabadekna wa sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Muhammad. Jadi enggak ada nabi yang diabadekno umat Nabi nganti kados sinten nabi sinten. Ya karena tadi. Saniki wong ngaji ku malah sosial. Itu sing kecelakaan. Orang nyerang perang Uhud, dukung sahabat, itu nyalai pelantaran nabi terus kalah. Unsur sosial, padahal sosial ini dinamis. Dinamis itu tidak ada. Anak itu alim jebule putune ra alim, anak wong saleh jebule anak putune nakal. Iku sosial gak ono sing abadi. Iso wae sing saiki muni nakal iku sampeyan matine suul khotimah. Sing saiki mbok sebut nakal sampeyan husnul khotimah. Sosial gak abadi. Seperti kasus ini Abi Sufyan. Dalam cerita ini asbab nuzul Abi Sufyan itu tertuduh kafir kan? Ning cerita iki. Tapi orang tahu semua di akhir hayati Abi Sufyan apa? Iman. Malah jadi mertuane Kanjeng Nabi. Lho ini masalah sosial kan ndak dinamis kan? Tapi nak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abadi kan? Abi Sufyan di cerita ini masih jelek kan? Dia mimpin perang Khandaq, mimpin perang Uhud. Khalid bin Walid ning cerita Uhud elek tok. Aku kok bar cerita iku, ndekne wis sefuah kan? Nggih mboten. Artinya cerita asbabun nuzul kene abadi mboten. Mboten kan? Karena orang yang tercela kayak Abu Sufyan nanti orang yang terpuji. Karena pada akhirnya napa? Misalnya sampean untuk perang Uhud, pasti elek. Paham sih? Khalid bin Walid elek. Itu masalah dinamika sosial itu. Engkau walian kan? Yang cerita apa? Perang Tabuk, Khalid bin Walid jadi bintang. Jadi sefu. Nah, bolak-balik sing abadi namung wal baqiyatus. Tapi nek hasbuna wa ni'mal wakil. Jadi repot wong maca Quran sing hasbuna wa lebokno ati. Kodene melok goblok dadi pakar analisis. Apa ben sing menang presiden.
Wah ini nak delok polling ini, lha wong lama kok melok polling. Ulama juga waktu Izman Tasya. Selesai kan, jenengan ngetakno angkat yo angkatan Gusti sing duwe jenengan, apa brobno sing duwe napa? Mungkin bener Nabi Isa, anak umatnya dembun rokok yang bersuarga dan Nabi Isa into adibhum fa innahum ibadum. Badhe jangan seksual ki kersane rasa pamit kula lu kawulane jenengan. Nah badhe jenengan sepura nggih monggo jenengan sing kuwi standar ya, Mbak. Lane wiridan tertinggi nak wong usul malah ra ono lafate. Nek digeman ke usul, mari wiridane ra jelas. Wong nak usul wiridane gak jelas. Masyhur wong usul nak wiridan ya Rabbi ana ya anta napa? Anta. Wiridan ngono. Nggih kula Gusti jenengan nggih napa? Jenengan. Wis ora iso nerangno perkara. Dadi wiridane ana ya ana, anta. Dadi ono wali-wali nek ana anta wong edan. Tapi itu wiridan terbaik karena sudah meninggalkan semua ikhtiar. Coba kaman analisis apa? Kalau wong nak maksiat itu atine atos mari teori. Teori itu yo ono bener tapi akeh salah. Banyak orang untuk hidayat pas maksiat. Yang masyhur ya Umar. Ini untuk hidayat pas nyadu IADE mergo maca Quran. Umar untuk hidayat pas nyadu IADE mergo maca Quran. Pas nyadu IADE malah untuk hidayat. Wahsi untuk hidayat mergo mateni Hamzah. Sing masyhur cerita Jawa kali Joko untuk hidayat pas begal. Lah iya sing mondok Sunan Bonang Suwira dadi wali. Sing begal dadi wali. Ya pangeran waras. Nek cara kowe dari santri Sunan Bonang ayo ra ikhlas piye to, Mbak? Sing kenalan lewat begal mbok angkat dadi wali, kene sing mondok ora angkat dadi wali. Mulane kula sing masyhur jang cerita-cerita wong saleh pancen. Taat iki. Tapi kowe ora percaya taat nyelametno ya piye. Taat kudu mbok puji barang apik. Maksiat kudu mbok kritik barang elek. Tapi nek kowe nganalisis berlebihan, mbok anggap iku sebab keliru untuk ambek maksiat ora pangeran. Bento kowe. Wah nggih. Ya taat ambek maksiat agak pangeran, mbok lem-lem ya ora pangeran. Wong roh kabeh salah bah dhisik lakopane memerpati masjid. Penggaweane nang masjid, tapi akhirnya suul Fatimah. Wahsi pembunuh Hamzah. Akhirnya ya, tapi kira muji itu aja bentung, taat barang apa ya mbok puji. Taat barang elek ra mbok kritik bentung. Tapi nak ngimani yo bentung, ora pangeran kok mbok imani. Paham lha iku paling angel. Tapi itu harus kamu dengar. Sehingga kowe roh sirine wal baqiyatus shalihah. Nek ana takoki wong, kenapa kon bu swarga ya tahlilan ngono. Lah maksudane swarga apa opo? Nang swarga mlebu gang dakwahum fiha subhanaka wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Kok ora iso den nglafat napa opo? Ahli swarga nak waras tenan apa nglafat napa? Ketika entuk nikmat ya amale ra cukup. Wong misale wong taat mau 80 tahun swarga selawase. Cara teori dagang wis bangkrut. Utawa swargane mau 80 napa? Jadi tidak bisa kalimat apa saja di swarga kecuali kalimat alhamdulillah. Wa akhiru da'wahum, akhir dari klaim mereka. Akhir dari pemikiran mereka, akhir dari yang diketahui mereka, tetap namun alhamdulillah. Ane jenengan swarga surah ngoten tenan-tenan. Sale watarul malaikata hafina min khairil arsy, tetap yusabbihu nabi hamdi rabbi. Lan iki ora usah kepen dadi malaikat. Karena kita sama malaikat sudah sama kan. Misalnya ketemu malaikat, apa kegiatan ada parak-parak aras, mau tasbih sama dong. Sama. Karena sama-sama kalimah nopo? Lan aku mau jadi malaikat. Karena nanti sama. Kelas kita ini nanti sama. Coba malaikat yang seputar aras, sama mereka ngerasa mulya ya ora. Kegiatannya ya yusabbihuna bihamdi rabbih. Lah kita-kita di bumi ya yusabbihuna bihamdi rabbih. Sebab itu ketika kita waras, luar biasa nembus langit. Mane Nabi nak muji subhanallah wa subhanallah tamlaul mizan wa subhanallah tamlaul mizan wa tamlaul ma bainas samai wal ardh. Sing sono beki langit bumi subhanallah. Tapi kan serapa. Gara-gara kita katut jadi penganalisis. Wabe mbok teori ilmu napa sosial, ilmu sosial rubah. Aja cara sejarah pondok sak Indonesia nak rubah. Bisa pondok gede Mbah Khalil, Gendi Basim. Basim di murid Bakarin itu saiki sing gede napa? Level. Wala-wala. Bisa Quran sentrale Mbah Munawir ngerti-ngerti saiki air Mbah Arwani lebih populer napa? Mbah Arwani bae. Sing populer misalnya zaman era Pak Karno susu era SBY dunia wis hukum sosial itu rubah terus ya.
Mubalek ki ngoten malah gonta-ganti cepet niku malah. Artis malah cepet meneh. Sing repot melarat niku ora. Trade itu aja gampang rubah tapi kok yang satu ini kok aja repot tuh. Sajane kan enggak perlu repot kan untuk rubah al-alam napa mutaghayyir. Lah sing ora rubah ya al-baqiyatus. Mengane sampeyan nak ngaji dilatih kok sithik-sithik. Ya dilatih kok sithik-sithik piye kowe nglafadzno la ilaha illallah tertanam. Zaman kita ora ono nggih sing anakno la ilaha illallah. Setelah kita ono sing ngatur nyawa kita nganti mati nggih namung Allah. Sok ben sakwise mati dadi lemah sing iso nangekno namung Allah. Berarti sing abadi sampean po kalimat tauhid. Namung kalimat tauhid. Sebab inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati namung lillahi rabbil alamin la syarika. Maca ngono nang sampe ngantuk ora paham. Akhirnya lalu lucunya mbek setan diridu. Sing dipahamno tumakninae ruku. Mbek suwene sujud. Nah iku sosial. Iku ilmu napa? Sosial. Apa nak tumaknina terus pangeran tertarik. Ora iso pangeran ora ndelok awakmu. Didelok napa? Ati. Ane salate wong alim nganti tikel-tikel salate wong awam ora perkara apa. Wong alim wong paling tunduk tenan pengiran. Mbek sawene mlete lah wong paling tunduk mbek pangeran wong alim. Nabi Musa cara lahir nabi paling mlete. Tapi nate Nabi Muhammad tanglet pangeran Gusti kena napa namung Musa sing jenengan gelari kalimu. Jawabe pangeran. Aku ndelok atine wong sak nduk. Ati paling halus Musa. Ana tapi terkenal mlete ngono. Nabi tukang protes tapi ambek Allah disifati ati paling napa? Halus. Lha iku ulama. Ulama rata-rata nak ngendikan yo ngawur, tapi atine paling halus karena dene sing roh kedijayane Allah tenan sing roh kalimat baqiyah namung napa ulama. Disebut napa balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kayak cocok asal ulama tenan iki. Memang dia alim betul, waras betul. Paling enggak pas waras, misalnya waras terus enggak mungkin ya napa pas waras. Dan contoh kenapa gini? Ini contoh masalahnya Nabi Musa. Ketika Nabi Muhammad dikei wahyu sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim itu Nabi paling sami nabi atau nama nengain. Nabi Musa kira iso bayang. Wong ibadah kok 50 rakaat dina ora iso bayang. Jadi Ibrahim apian tapi nyatanya yo ngembaro pas kene kok. Mulane dalam hal ini berjasa Nabi sinten Musa. Jadi wong nak nurutan yo ora repot. Tukang Ibrahim pikirane wong kok bantah pangeran ora sopan kan. Pangeran wajib 50 nggih. Ya kan. Misal orang. Apa mat? Saya kan. Apa mat Gus gagah kayak kuat udah mat. 45 cek ra kuat nganti pinten 40. Sampai 9 kali tahapan akhirnya pinten 5. Lu sak jari 15 Nabi Musa ijek mat cek ra kuat. Lah ngendikane wae aku yo isin semoga ado-ado sebenarnya rasido. Lha nggih to nak 5 cek digugat, cek disoal. Terus 5 dibatal ora segunane munggah iku opo kan gak sido kan. Jenenge napa? Iku Nabi Musa. Di Nabi Musa ku bae cara lahir mlete lalu Nabi paling sayang. Paling sayang mbek umat. Itu Nabi. Jika dekne nganti revolusi. Gak ono Nabi revolusi kok Nabi. Dekne tahu revolusi teng Mesir untuk membebaskan bangsa Bani Israil. Di Nabi tukang demo, tukang revolusi. Gak mentolo. Jadi ketika bangsa Bani Israil di istiqbat dalam sini Fir'aun. Mati-matian. Apa saja dilakukan. Tapi nak lahir mulai itu. Saking senengnya pangeran gini, nanti semua syur tentang cerita kitab-kitab loro untuwe kode pengen. Mau sentak ngam, loro untu. Dicopot semut di kode. Semua syur. Gusti kula loro untu jinan obat. Betul pangeran juga irsyad nih suket iki di gunung iki parane dikunyah man. Suatu saat loro untu meneh ora selesai dikunyah malah nemen. Tapi sama terus Gusti sudah sesuai resep kok malah nemen. Jadi pangeran, kue pertama itu iktimatem mbek aku, saiki iktimatem mbek suket iki. Ya wis, kon ngobati suket. Lah itu andai kan tidak ada cerita ini, mungkin kita tidak tahu logika tauhid. Logika apa? Tauhid. Itu nanti. Dia pernah janggal juga, ya Allah, kalau yang maksiat itu kan tidak semua. Kenapa? Ketika ada banjir, ada gempa, kena semua, yang soleh pun kena. Ini Nabi Musa. Tentu pertanyaan ini karena saking sapa kok saat wong soleh kok kena adab koyo wong do. Bola balik karena hati dia. Walhasil pengiran tadi jawab,
Nanti ini nunggu nih sore wet, cokot semut. Mangkel sak omahe semut diobong gak. Pangeran kok bales ngene tok. Sa sing nyokot ra kabeh. Tapi udah mau guyu tok. Pikirane bisa mau jawab toh. Jadi pasti gugat pangeran ra jawab tenang. Sekarang kejadian itu sebenarnya bisa Pak, mau jawab tuh Gusti. Sing nyokot tuh ra kabeh sa. Jadi nyokot tak loro telu. Sing diobong atu. Jadi geleng-geleng. Jadi bolak-balik sing lakon nak mung hasbunallah wa ni'mal wakil. Mulane sampean jogeman di hukum sosial mbok pegangan jogeman. Misale anak lagi nakal, bocah kok nakal lan nurut mbek wong tuwa. Ya ndak ada jaminan sing ngono. Kowe sing sayang mbek anak ora ono jaminan tuwa-tuwa katut wedokan wayo lali ah. Nah, ora ono sing ngerti. Sing ora ya sapa. Kadang kok anak selamat wae diputu malah katut wedokan. Ya sing roh. Oh, wis meneng ae. Tapi sing haram lho ora kenal barang kok ora. Tapi lucu ae nek zaman ngamuk kok ngono sing. Ya mergo hukum sosial, gak ada yang bisa jamin tapi ada sampai ya mukalibal. Ana eling-eling terus. Kowe nak nglafadzno la ilaha illallah niku kudu mantep tenan ning ati Gusti namung kalimat iki sing abadi mulai riyen sampai ora ana batese. Nak amal kula piyambak boten ada. Tapi maksiat kula nggih boten ada. Hubung maksiat betoat padha-padha ra abadi, wong mlebu swarga namung kalian kalimat la ilaha illallah. Lan ketikane Nabi wong ra iso mlebu swarga mergo ngamale. Wala anta yarzuqal wala ana illa ayyatakum madani ya wa bi rahmah. Iso nyelametno aku namung rahmate Allah. Kenapa pertanyaannya? Karena rahmate Allah istinad ning Allah. Nah istinad Allah berarti apa? Ane ketika mlebu swarga wong ra eling ngamale langsung wiridan apa? Dakwahu apa fiha subhanallah. Ta'awum alhamdulillah sebagainya disebut wa qalul hamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasha. Iku ora nyebut amal blas. Alhamdulillah sing lebokno aku swarga. Natabawwa'u minal haitsu nasha. Bagian ayat alhamdulillah alladzi adhaba 'annal hasan. Inna rabbana laghafurun syakur. Lah ayat ngene iki mati. Mubalek wis nerangno kiai nerang. Wong luwih seneng nerangno ilmu sosial. Wong nak pun swarga sing lomo. Mergo di kepentingan adikne sing dilomani berarti. Wong nerangno kalimat tauhid itu gak populer. Sing populer nerangno hukum nopo? Sosial. Nak menawa urun terus masjid apik pondoke. Nak menawa. Tapi yo ngomong niku yo apik yen sesuatu baru apik. Masalahnya ngomongnya ora tepat kan. Kakek hadzul nafsi. Kan gua seneng di murid sampean ra jelas itu. Tambah ra jelas itu hisabe ora jelas. Hisab apaan yo buat klotokan to hisab. Lalu seneng di murid ra jelas. Kok kula lah kepinginnya hisab kula nggih mboten apa. Man lomo utawa suka ra kakek hisab. Melarat. Paham itu kula suwun ngaji ku dilatih nambahi. Sing roh hujai Allah namung ulama. Manjan kucai Allah dititipno ulama di muqtada qauli ta'ala napa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Ya utul ilma itu yang bisa merunut zaman azali sampai ila abadil abad ila akhiri malan nihayatallah. Sampai batas yang tidak ada batas. Ya zaman saiki pikir mungkin rokok hebat. Wong ahlul ilmi sadar mungkin rokok hebat. Ora hebat. Soale matape mlebu neraka ora kodang jadi tak tiri 10 tahun isih urip. Lho wong loro setruk kuat setahun wis hebat. Kok gak mati-mati. Lho iku neraka 100 tahun panas ngono kok mati-mati. Nek nili kok hebat. Dadi wong neraka wong hebat. Gak mungkin kekuatan manusia iso menahan panas ya ben. Kudune semati. Tapi ora mati. Mergo ana kekuatane Allah. Nah dari kekuatan Allah ini ada harapan, nak ngono ngentas ya mungkin. Zat sing iso gawe kekuatan ratusan tahun, zat yang paling mudah ngentas. Tetap kekuatan Allah sing berperan. Mulane tenggene cerita Ishaq Sare Ihya masyhur cerita. Ono wong ning ratusan tahun, tenggene waktu 1000 tahun. Wis sing pojok neraka wiridan mau ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Sampai ahli neraka bingung ngadeg. Umume wata-wata dekne mau ya Hanan. Mergo dekne janggal. Kok
Lan tak warai nek neraka ono solusi latih mulai saiki. Wiridan apa? Ya Hanan, ya Hanan latih terus. Nganti sok ben praktekno. Nah aku mau praktekno sesuatu. Tapi ini ilmu, kudu sampean harus cara teori militer kan harus sekian alternatif kan? Kowe coba bayangno swarga langsung. Cara militer kan sekian teori kan? Teori A kalau gagal, B, kalau B, C, kalau C napa? D. Prosedur standar kan mesti ngoten kan? Antisipasi kan sampai sekian napa? Ya sekian alternatif. Tak warai ya, kemungkinan masuk neraka. Nah, itu Jibril diparingi ya Allah. Ya Jibril, saya itu dengar suara lemah dari neraka. Coba itu ambil, tanyakan kenapa dia sudah di neraka masih wiridan ya Hanan, ya Manan. Setelah dicari fi qa'ri jahannam, setelengin neraka. Dari Jibril ya Rabbi, inna ahlan nar yakubuna alaih, la naro. Wah, yang neraka mung tumpukan kados ngoten Gusti ora blas. Ora blas. Jadi Jibril ora roh barang, pancen makhluk ya Jibril dhewe makhluk, ora roh barang. Wis ora usah kaget Jibril ora roh. Kalau Jibril piye napa? Makhluk. Akhirnya takut. Wes sih, akhirnya pengen dikai pandu. Manggone ning kene-kene. Dikai. Dicolok ora roh, kudu dikai pandu. Cekel di Jibril, ketemu di gone pengiran. Tapi sempat Jibril sempat takut sih. Lha kuwi neraka iki wiridan ya Hanan ya Manan. Malah Jibril diterangno. Wahal hadhihi illal Hanan wal Manan. Sebagai lewat wahalil Hanan wal Manan illa huwa. Kuwi kok malah janggal. Lah sing disifat Hanan Manan nek mau Allah tok. Jadi wis disiksa kaya ngono ning neraka dekne logika tauhide masih abadi. Yang tetep disifat welas namung Allah. Ora kok pepes putus asa. Judul dilebokno neraka berarti gak welas. Mulane kita latih, teori-teori mengatakan bahwa Anda di neraka pun masih ada keajaiban Tuhan. Wong koyo ngono kok ora mati. Lha kowe mikir to, misale ki lara suwi ra mati kan yo ana. Bojomu wis nganggep ana kok mati. Lah ini pentingnya ulama yang bisa membuat logika bahwa di neraka itu tidak akhir segala kecuali bil kufri ya. Enggak kafir akhirnya kan sama ora lah. Belum ngaji di kafir. Akhirnya be Allah ditanya. Kenapa kamu wiridan ya Hanan ya? Ini masih dah menjawab. Saya tidak melihat Gusti sing sifat ulas namun sampai pengiran. Ya wis Jibril, wong ngono iku ora pantes ning neraka. Jadi pertama lah Jibril rodot salah ro pengiran. Mali arafulanan fi sufufi ahlin nar. Bokot yaqulu fi dunya ya Hanan ya Manan. Sebagai nebat, wong ndekne zaman ning donya ya wiridane ya Hanan ya Manan. Saiki diterusno nganti ning neraka. Saiki ketok nak teoriku bener. Tetap kalimat itu sing ada di neraka tidak bisa menghentikan kalimat itu. Mergo hakikate ya Hanan ya Manan. Tapi nak sujud itu nggih iso sujud. Sedekah kok iso sedekah. Ngapi anak yatim gak ada ngapi anak. Tapi nak kalimat itu masih disebut wal baqiatus. Tapi sampean jauh terus engko gak sedekah ning cah yatim ta pikir mah. Maksude ngene lho. Nak sedekah kepengin bos. Ngadepi wong bento ya repot. Anane ora masalah paham. Sebab iku misale ke sedekah ben abadi ya sedekah lillahi taala. Mergo sing kata lillahi ini nanti sing napa? Abadi. Nak dhuwit kan ya ora abadi. Wong sing cah yatim wis pinter ngentekno meneh. Abadi piye? Cah yatim saiki pokoke 50.000 dina yo entek. Wis pinter ngentekno meneh tak kowe. Lah justru iku pentingnya ke sedekah lillahi taala. Kowe sujud ya lillahi taala. Kowe mulang lho. Misale aku mulang, ora lihat ae rugi. Seneng ya ora mesti. Sampeyan beda partai ini ora. Beda pilihan caleg iki gede dilawan santri nek beda pilihan partai. Padahal asline ra beda pilihan partai. Beda di sing ngekeki. Ora beda di sing order. Gayane alasane istihad wae. Gayane takoki alasane opo istihad dua ya asline yo. Beda napa? Sing order ono-ono koyo. Mak kula nganggo teori agama. Kula sering takoki tiyang. Gus partai melok apa? Aku wong alim wis. Anut sing nganggo aturan agama. Aku mau ya misalnya anut guru, anut keluarga, ngawi wong alim kok ora iku agama. Nak presiden, ya milih sing diangkat pengen bisa dadi aku loyal. Wong alim takoki teori. Takoki teori. Di penting kalau aturaken ya dadi nek sedekah kula suwun ya lillahi taala tertanam karena itu yang ada. Bahkan kita sedekah pun mergo perintahe.
Kowe ra iso kan keyakinan wis iso ora tak iso sedekah dekne ra iso mangan. Yo zaman kowe sedekah cek iku ya mangan. Misale cah yatim saiki umur 8 tahun. Mbok gak iso sedekah lagi tahun ke-8 mbok 1 juta. Kalau sebayangno saya ketahu 1 juta. Lho kok kowe terus mangan ora tak kira mangan. Lah 8 tahun rung mbok kei mangan mbok. Jadi teori Anda cara lahir wis salah. Nyatane saiki umur 8 tahun, padahal sedekah lagi tahun ke-8. Paham ya? Lah ya cara teori sosial yo salah, apa meneh cara teorine Allah Subhanahu wa taala. Duit sing sedekah ya kersane Allah. Duit sing mbok kekno ya wae. Malah ngaku wekmu malah pangeran janggal. Kamu duit sing ngaku-ngaku. Nah, sebab itu sah ketika Allah membatalkan semua sedekah wong kafir. Mergo Allah ora ngrasa utang jasa. Kadang wong janggal, wong kafir apik sedekah ora tampa Allah, sawane Allah kan sinis piye? Wong sing digo sedekah dunyane Allah. Malah wong kafir ku maling wae Allah dakake terus dikekno wong. Maling sing sedekah. Justru ora ngaku wae Allah udah dekne status maling kan. Lah anak kowe wong mukmin kok ngaku idonya ya semi maling. Wadah anak semaan wallahi mulku samawati wal mulku mbak aku kowe. Mulane nak ngaji tok ati walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Namung kagungane Allah langit bumi lan sak isine. Berarti kayak pas sedekah ya wae Allah dititipno kena men. Selesai. Nek kula lanang tenan. Rijalun tenan apa? Rijalul la tulhim tija. Nek wis sedekah dhuwitku tak kekno to ben aku ora meden-meden Mbah, ora melu duwe. Lan kula mboten nate man, mboten nate roh. Kula sedekah ora ya ora. Di dhuwit ora ya kula ora. Blas. Saya kula yakin ora bakal terlantar kok sampeyan. Ya perkarane wis ngono. Dadi nek sema anak ngaji yo tok ati tenan. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Ane kula suwun lewat ngaji niki kula wingi-wingi kan kula nerangno sisi sosialnya perang Uhud, perang Badar. Tapi yang di sini kula menaikkan kelas sampeyan supaya eling kata-kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalimat-kalimat ini sing jinten apa wal taqiyatus salihatu khairun aina rabbika nama tawaba wa khairun amalah niki kula terus nggih. Wa khairun lan luwe apik apane amalan iso diarep-arep. Lho nggih ketika ada ning neraka ape arep-arep sapa? Arep-arep kiaimu ya ora ana jaminan iso nyafaat. Umpama kiaimu ngapik lah ning swarga ora ana jaminan nyafaat. Paling gak ngontapi amale ku nyafaati kuwi. Awake dhewe pira? Pira. Pemene nak fatal jebule padha niki. Kok beda pojok. Malah repot. Nganti kono kan malah perkara kan. Kape ngandal apa? Nampung ngandal wal baqiyatus. Ini usul masyhur ya Hanan. Ya. Tentu yang lainnya juga boleh, tapi yang ada riwayatnya memang ya Hanan namanya. Tapi misalnya sampean biasa ya Rahman ya Rahim nggih monggo. Nah, benar rokok rada awet ya Jabbar. Nah, benar rada awet ya napa ya Jabbar napa? Ya Jabbar. Iki semonggo mawon ben rondo betah. Walhasil sebagian riwayat itu kula seneng, malah sebagian riwayat malah nyalano Jibril. Ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahlinnas. Wa qad kana yunati fid dunya ya Hanan ya Man. Fa'tihi fas'alhu. Jibril yo malaikat yo repot ana repot. Kadang kula ndok sepundi tapi yo sah wae ngene tugase ngoten. Jibril aku kok ora wengkunen neraka asal usule piye? Aku cek eling tenan andekne ning donya muni ya Hanan ya Man. Cek takoki ndekne ora pantes ning neraka. Wiridane ya Hanan ya Man. Jibril jebak ta? Gusti ora dikapiat. Bapak ayat tenan. Mboten gak ada kafiat lah. Ya tapi dekne muni ya Hanan wis takoki. Nah, bareng ditakoki Mbak Jibril gini wae. Wa hal apa jeneng wa halil Hanan wal manan illallah. Sing iso maringi rahmat, sing iso maringi napa mawon namung Allah. Akhire Jibril diutus pengenan. Dekne kon wiridan fi sufi fi ahli jannah. Jadi wiridan iku ora nen rokok, kon wiridan apa? Maksud. Bolak-balik nen rokok kalimat iki cek bertuah, cek kondang. Kalimat itu juga dibawa ning swarga cek relevan. Saiki wong percaya mbek sosial. Akhirnya banyak pertanyaan bento, wong kafir juga senengane sosial. LSM itu banyak non muslim pegawaiane sosial. Itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena orang mengagumi sistem materi. Kiai kok kula pun minoritas, nerang ngene pun minoritas. Pendengare kok sampean-sampean ngene iki aku gak yakin terus. Terus aku cek eling terus. Tetep sampean luwih percaya dhewe aku cek yakin. Tapi yo piye kudu diterang. Apa amin apa? Kudu napa? Diterang. Wis nglakoni ora ilmu kudu napa? Diterang. Contoh kok bar lalin. Kok kan eling meneh. Tapi kan nek tau diterangno kan ana kemungkinan eling meneh. Tapi nek ora kan ya dilurung terus napa?
Wis gone. Mun kula terusna. Innama dzalikum musyrik. Jadi kapan-kapan nak semaan ben apa mantep napa nak maca ayat wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Innama dzalikum angin sine uta mengkono-mengkono wong provokasi mau sing meden-medeni wae. Ayil qa ilu sing ngucap laku maring sira kabeh dari kak mengkono-mengkono pengucapan. Ane pengucapan meden-medeni Kanjeng Nabi ben gak wani perang. Ayil qa ilu sing ngucap laku maring sira kabeh innan nasa sak terus mau innan nasa qad jama'u lakum napa fakhshawhum mau. Wah, saja tamu ora usah pada tamu ora omongane sing meden-meden iki pun innan nasa qad jama'u lakum pun titik. Lagi kula nu kadang nama Quran nangis Mas. Ape melok wakaf wong alim dibentokno wong akeh. Melok wakaf wong pintu melok napa? Pintu. Lho nggih lagi wae teng. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kan kudune titik wakaf kan. Karena sing makaulul kauli wong kafir amuk tok fakhshawhum kan. Muhammad sabalane. Wong kafir wis siap-siap nyerang kowe, mulane kowe wedi. Titik kan. Tanda kutipnya selesai. Terus dawuh Allah bahasa darum iman. Aku dawuh Allah nyifati para sahabat. Ternyata omongan iku nambahi iman. Ora kok bahasa darum iman tak paket ambek omongane wong kafir. Dan teori wakaf Pak. Innan nataqo dijama'u lakum fakhshawhum. Titik. Lah iya titik le. Wakaf kan? Iya. Bahasa darum iman. Tapi apa wakaf nak dhewe wong akeh. Lan kula nu seneng ngaji ala bodho ku seneng. Mereka tambah ngaji ala bodho, gak ngalami banyak napa masalah. Ya sami lah misalnya teng Yusuf kan. Walaqad hammat bi waqaf. Mergo memang Zulaikha bener-bener seneng sinten Yusuf. Terus sing sak dia lafaz wa hamma biha laula arra burhana rabbi. Lan Yusuf ya srek kepengin Zulaikha umpama ora roh burhana. Jadi khusus Yusuf itu tak pakai wa hamma biha laula arra burhana. Ya tapi ki ape waqaf ngono kan komune di bola hafid ngene-ngene iki. Tapi ya ape. Rame-rame dojo ya ape. Iki cerita. Umpama aku fanatik wakaf. Iku maksud innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wakaf kan. Bariku hikayah ning dawuh Allah bahasa Daud. Terus walaqad hammat bi wakaf. Terus aku dia wa hamma biha laula ra'at. Kulo ora tim mushaf, mau nak ditakoki, Bapak ikut takok menak ikut yang umum, bener-bener kan. Tapi kulo nate lho jajal wakaf ala wong alim nate iki. Kulo nate ngatamno Quran fi salat min awali hatta akhir. Tak wakafno ala wong alim nate kulo jajal. Tapi mbek pangeran tok dadi kan mboten kontroversi kan. Mereka nak sajane ya aneh kan misalnya ke sawakat misal wae inna nasaqat jamu laku qasum fazatum imana wa qul hasbuna kan aneh kan bicara kira maknane ra aneh fazatum imana kan jelas gak ya ora terus omongane wong kafir kan ada sini gitu misalnya wa idza qila hum anfiqu mimma razaqakum qala alladziina kafaru antum la sya'u atau in antum ila fi dhalalim. Rata-rata ulama kan in antum itu sudah dawuh pangeran bahwa logika yang Anda bangun itu fi dhalalim. Nah, wong kafir kan muni, bagaimana saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dikasih makan. Titik. Tanda kutipnya selesai. In antum ila fi dzalimin teori ngono iku sesat. Teori ngono iku sesat. Ora kok wong kafir ngomong nganti in antum ila fi dzalimin. Ini paling angel. Ya sama lah seperti ini. Seperti ini ku. Mayang duruna Allah. Kala satu natosiata walailan walu fi khafis suri fa idahum min al-jati ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana mempadana mim marqatina. Titik kan. Mulane Imam Asim kadang ya ono sing ngritik, tapi antar kura wae melo-melo walat. Sebetulnya sakta itu udah harus 4, bisa 100. Bisa mungkin bisa 1000. Karena sakta itu untuk memastikan makna kalau ini terputus. Ya untuk memastikan makna kalau ini terputus. Cuma sakta istilahil Qur'an kan jadinya mantik tanpa ambekan. Tapi itu sebetulnya normal saja. Sakta itu normal dalam teori. Mesti gini. Orang-orang kafir saat tangi kau kubur kan kau memfaatana mimar kodina. Loh aku kok tangi sing nangekno sapa? Tanda kutipnya selesai kan? Tanda kutip plus tanda tanya selesai. Terus Allah jawab atau malaikat jawab hadza ma wa'adir rahman. Hadza kan gak melok omongane wong kafir kan. Sebab itu tiket. Napa? Tiket. Lah Quran kan gak ada tanda kutip. Ya sakta iku kan ngono.
Nah, malane jarene ulama liyan sakjane sakta apa itu kurang. Ngono paham nggih. Kudune semua tema ayat yang segitu di sakta. Ya, tapi kapedan. Ya sama kan seperti misalnya wakilaman roki man iku tai sapa rokin tawi. Memang maknanya harus disakta. Kemudian yang kafi malah ketok kan sebabnya. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala kita wala ja'alahu iwaja qayyim. Nek ora sakta kan bahaya. Walam yaj'alan orang gawe sapa Allah taala. Lahu maring Quran qayyiman ing walam yaj'alahu iwaja. Allah ora gawe Quran iwajan bengkong kan. Qayyiman yo ora gawe jejeg kan. Lho iya nak baca langsung kan sak paket kan. Allah ora gawe bengkong, qayyiman yo ora gawe ngedan kan. Sebab masih ngerti itu potensinya bahaya sekali. Walam yaj'alahu iwaja. Allah ora gawe Quran bengkong. Mandek kan. Nah ketika mandek ora bengkong ngopo? Qayyiman artinya jejeg. Lah yang artinya yang sebegitu itu banyak, tidak hanya 4. Lane jar ulama-ulama sing alim-alim. Umpama Quran tanpa sanad dari saktaku ribuan. Lah aku termasuk sing disakta kathah. Tapi gini pas ngaji mbek pangeran mah. Nek sampean wis melok-melok ae, wis melok-melok masal mawon. Melok bodoh lah. Artinya sakta setelah di logika memang harus sakta karena tanda kutipnya selesai. Nggih walam yaj'alahu iwaja. Allah ra gawe Quran iku bengkong. Mandek kan terus enak ora bengkong ngopo? Ya beriman. Paham ya jelas ya. Ya tapi saya ora usah jero-jero nek cerita ben kira nek orang pinter iku ben roh. Masa mulai selawanya hari Jumat terus nganggep nguasai Quran. Coba ayo ora ben roh wae. Lah nek roh ben tawadhu. Ben apa? Tawadhu. Wis ngortok tujuan. Mboten gadah niat. Biasa mawon. Lah iku lho gadah. Wong gadah Quran piyambak sing tak tulisan mbek pangeran pas tahajud napa pas. Tapi kalau nate khatam tak jajal khatam. Di Ramadan. Ya ini wong tak ngenangan wong bener. Saya itu punya ilmu wakaf itu saya punya kitab khusus wakaf yang ngarang Ibnu Jazari. Siapa yang enggak kenal Ibnu Jazari fi ulumil Quran? Ora Jazari yang sing tipis buat kalau di asli. Napa Ibnu napa? Jazari. Beliau menerangkan kitabul waqf itu dia sadar bahwa wakaf yang kayak satu itu banyak sekali. Cuma sing masyhur min riwayat Asim hanya napa 4 sing riwayat Hafiz. Papate kadang jak cilik lali malah ditambahi. Nah, tapi cara kula itu penting. Pentingnya adalah memang ada kepastian makna yang harus disakta. Jadi tadi misalnya alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mandek misalnya. Sausé kejadian iku bazadahum iman. Tapi yo ora coba jero-jero nek mau cerita ora to. Yang intimidasi ae ben kita tawa-tawa. Ben tawa-tawa tawadu. Inna madzalikum mesti nek mongkon-mongkon sing ngucapi ku ayil itu sing ngucap laku manis sira kabeh nasa iku aseton iku setan. Yukhawwifu auliya kang medhekno sapa setan kum ing sira kabeh medhekno kowe auliya aku ing bala-balane setan il kufar tegese wong kabeh. Fala takhafu mongko wedi sira kabeh kum ing kufar wa khaufu lan wedi sira kabeh ing ingsun. Fitarki amin ing dalam ninggal perintah ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku mukmin kabeh hakon lan hak. Wala yahzunka alladziina yusari'un wala yuhzinka alladziina yusari'un. Wala yahzunka wa inna ma nafi'u macane wala yahzunka kabeh sak Quran kecuali la yahzinuhumul fazaul akbar. Liyane niku ahzana yahzinus tanten. Tapi pancen ya ana Imam Asim kadang ya wong karuan hazana yahzunu cara dekne mutaati. Perasaane wong sak Mekah sak Madinah ngene iku fi'il lazim. Nek nak kepengin mutaati iki dene ana wazan af'ala yufilu. Imam Nafi' sebagai korek Madinah macane napa? Wala yuhzinka mergo sangka ahzana yahzin. Tapi kita riwayat yahzunka. Kamane cara sorof Imam Asim meyakini yahzunka mutaati bi nafsi. Jika duwe maf'ul bih. Wala yahzunka lan sampai nyusano kak ngisira. Imam Suyuti seneng Imam Nafi' bidhamil ya wa kasriza. Berarti dene kan macane no. Wala yuzinka kan bidhamil ya wa kasriza. Berarti napa? Yuh zingka kan bidhamil ya wa kasriza. Yuh zingka sekaruan sing ahjana yuzin. Wa bi fathiyah lan fathaya wa dhamiza kados kira kita wala ya zungka. Min hazana hulukhatun fi ahzana. Termasuk teng kitab kula sing nate kula tulis niku teng kitab Hifdz Hadatul Musab ya ana sing nerangno. Kula niku neliti Imam Nafi' ibe Imam liyane perkara ahzana niku nganti tuku kamus nganti lali. Kula nu gak ada kamus Quran niku nganti lali jumlahe gara-gara kok golek kata ahzana ben hazana.
Jadi memang Quran itu ya antik. Jadi wong Quraisy iku nak muni khazana ya dunu wis mutaati. Nak liyane Quraisy kudu ahzana yuzi. Jadi kados salaka. Salaka yasluku ini maknane mutaati. Buktine tau dienggo Quran kadzalika salakna. Ora aslakna tapi napa? Salakna gitu kan. Tapi mestine salaka itu so aslaka. Paham ya napa? Kayak hazana mestine nak ben mutaati ahzana. Ya, tapi urusan riwayat ya urusan malah Imam Suyuti tengah-tengah bidomil ya wa kasrisya yuhsinka. Lah terus lughatun min hazanahu lughatun fi ahzanahu. Wis pokoke sebagian lughat itu hazanahu, sebagian lughat ahzanahu. Nah ahzana berarti yuhsinka. Paham ya? Ahzana berarti yuhsinka. Nah hazana yahzunka. Wala juga harus sampai nyusano ka ing sira supaya pokoke belajar ilmu ngeten iki minimal nggih mari tawadhu kowe aja geman bae dadi hafid ngono iku ora penting goblok ilmu sing kowe ora roh tetep apik nambahi tawadhu lah tawadhu ibadah tak wari cara mulane kula nganti sakniki jek sering sinau mergo wong tambah sinau tambah ngrasa bento niku tawadhu ibadah dene kira tau sinau kan ngrasa pinter lha iku takabur paham ya tapi mbok ilangi kan jeglem ngaji yo ilang tawadhu meneh nak niat ngaji tapi nak niat golek hiburan yo wala juga lan aja nyusano ka ing sira sapa alladzina wong akeh yusari una kang cepetan sapa alladzina fil kufri ing dalam kekafiran ya kok una tekse tumba sapa wong akeh fihi fil kufri oleh tumiba sarian kelan cepet binusrati kelan nulung kekafiran wa hum kabeh ahlu Mekah awil munafiqun ta munafik manane la tahtamma tekse aja susah sira li kufri maring kufure wong akeh iki sing abadi innahum la yadurru wa hanako saya mulane kena ana cerita misale wong barat, wong Amerika, Inggris kepengin menghapus Islam guys yakin innahum la yadurruhan apa? Zaman Nabi Sugeng dilawan Abu Jahal munafik ya Islam tetep. Zaman Ali Muawiyah diadu domba. Kadang Islam carane berpikir pesimis. Islam diadu domba sebenarnya. Lah zaman Sidina Ali mbek Muawiyah diadu domba. Islam yo rantek. Pasukan Abbasiyah didu ambek Umayyah yo rantek. Abbasiyah dibasmi Fatimiyah Islam yo mboten napa? Entek. Ayo saiki toreko ambek kiai bedino tukaran kritik-kritikan. Partai Islam ambek partai Islam bedino kritik-kritikan. Islam yo jalan apa? Terus. Go tetep innahum la yadurru wa napa? Saya sing tukang ngadu-ngadu Islam gak bakal iso meruntuhkan apa? Islam. Paham ya? Terus kudu yakin nek iki kalimat tambahiyah napa innahum la yadurru wa napa? Saya. Innahum sa'dan wong akeh la yadurru bakal bayani sapa ngake Allah ing Allah sean babar pisan. Difilim kan kelakuane wong akeh. Dadi agama dikritik kok kaya apa wis tetep jalan. Kadang ana wong takok ngenten. Misale kiai Gus koruptor atau tenek kasus apa berarti agama. Iya sing jatuh kiai iku agama ya jalan terus paling ganti kiai ngono. Nah, Islamnya kan enggak masalah kan? Islamnya kan enggak apa? Enggak masalah. Ada kiai punya kasus di Jakarta, kiai kasus. Mulai sing penipuan sampai selingkuh sampai koruptor, Islam di jalan. Kalau mantune kiai jatuh ora ono pengaruh kanggo Islam. Jalan apa? Masjid terani kiai ra elek, masa mantune piye korupsi kalau ora ono apa-apa ya Islam baik saja. Sing jatuh ya wonge. Ora kok napa Islam. Bi fi'lihim kelan kelakone waktu wa nama yudruna atau yaduruna sini bayani sapa ngakean bisa ngawadi wong. Yuri dengersakno sapa Allah ala ento orang gawe sapa Allah taala lagu marang akeh hadon ing bagian nasibat ing bagian fil akhirat lan akhirat. Ail jannata tekse Allah ora bakal gawe ing swarga. Walidalika mongko krana mengkono-kono kabeh khodalangi ana sapa wa taala ing wong akeh. Walahum lan kita wong akeh ada pun te siksa adimun kang gedhe finari ing dalem neraka. Innal ladina satamanga istaro kang padha tuku sapa ladina al-kufra ing kekafiran bil iman iklan iman. Dadi wong sing milih kafir ngalahno iman. Manane akhodu tek sing arep sapa ngakeh hu ing kekafiran badalahu khali dadi gendine iman. La yadur iku ora iso bayani sapa ngakeh Allah ing Allah bi kufrin sebab kafir wong akeh sian babar pisan. Kudu yakin. Ya wong kafir sak donya lha ora iso menghancurkan apa Islam. Nah wong Islam saged hancur. Wong Islam nek Islam boten saged. Wong Islam niku lucu. Tambah ditindas itu tambah kuat. Ya contoh paling gampang ngeten nggih. Iki rungokno tenan iki sampean paham sunah pengira. Islam mencen apik dilawan. Islam iku ora tau subur ning negara sing ora paham agama. Ora baleni malih. Islam iku ora hidup ning negara sing gak paham nopo agama. Misalnya di Cina itu komunis, itu Islam gak bisa berkembang. Padahal menurut sejarah Cina itu anak-anak Islam zaman sahabat, zaman apa? Sahabat tua sekali. Tapi Islam di Cina kan begitu saja. Di Jepang bersinggungan dengan negara-negara Islam subuh Islam yang tapi di negara yang jelas-jelas ngelawan Islam misalnya Yahudi Nasrani malah Islam berkembang.
Misalnya di Italia, di Perancis, di Inggris, di Amerika itu negara-negara yang jelas punya agama Kristen, Katolik yang melawan Islam. Tapi Islam malah nopo berkembang. Itu pangeran. Jadi pangeran itu wis disunah ngoten. Jadi mulane nganti dadi guyonan. Agama Islam, Yahudi, Kristen dan kangen-kangen. Jadi senengane jejeran. Ini ngoten iku pancen yo tenan. Jadi tiga agama itu memang sama-sama tua. Sama-sama semitik, sama-sama agama nopo langit. Malah berdampingan terus. Jadi ora iso, Amerika iku umpama ora ana Timur Tengah iku wis mati. Wong sing kelar tuku pesawat jet pribadi namung napa? Timur Tengah. Bahkan Boeing ku gak iso mbayangno umpama ning donya ora ana kaji. Sing larisno pesawat itu musim napa? Kaji. Itu pangeran wong Katolik ora iso mbayangno nek ora ana wong Islam. Perkara ini delal harus ditekir kerja sama. Wis ngono pangeran kata. Tapi kan jodarane halal, wis pokoke ngono takdire ngono. Saya tahu samune wis pokoke takdire. Lah kita itu alhamdulillah ahlul Quran. Ahlul Quran wong paling siap nampa kenyataan. Senajan to orang halal. Itu napa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Jadi mang wong Nasrani ku mulai dhisik yo ono wae sebabe di rukun mbek wong Islam. Tapi ki aja darani iku syariat, wis pokoke ono wae sebabe ono wae. Sampeyan delok, pertama sing ngakoni Nabi Muhammad nabi sapa? Waraka. Waraka istilah teng Bukhari napa? Wa kana imro'an tanassor. Pertama Abu Thalib roh anak ponakane Nabi sapa? Rohibu Buhaira. Jadi umur 12 tahun Nabi dijak teng Syam. Pertama sing kenalno nek calon Nabi sapa? Rohib Buhaira. Niku tiyang Yahudi napa Nasrani, Nasrani Yahudi. Jadi Islam ora tau disejarah kancana nang PKI. Kayak Yahudi Nasrani Yahudi. Tapi itu tukaran, tapi cocok wis ngono terus. Wong Ansor nganti ngerti nek ape ana nabi ning Mekah iku informasi kok sapa? Wong napa Yahudi. Bareng ngelani selain Quran falam ja'ahum ma'arofu kafaru bi. Selain Quran ma'arofu ketika Muhammad yang sudah dikenal mereka, arofu fil madi. Ketika Muhammad yang sudah dikenal mereka sekarang ketemu malah kafaruti. Jadi falam ja'ahum ma'arofu maknane kenal. Bahkan wong Islam kenal Nabi Muhammad itu lewat informasi kaum Yahudi nas. Nah, akhirnya dihukum khusus. Iku wong wedok Yahudi Nasraniyah sing ijek kholi saleh dirabi wong napa Islam. Tapi nak Majusiyah kita dia mboten karena ada sejarah. Paham ya? Ora duwe napa? Sejarah. Mane yasaluna kama za ukhilal lakum kul ukhilal lakumut thayyibat wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum wa ta'amukum halul lakum. Jadi masalah pakanane iso barter wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum wa ta'amukum yo halul lakum. Wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Aja itu wong do gedeng Yahudi Nasrani. Mergo non muslim malah. Nah iku salah sejarah. Iku yo aja ngono. Yo gedeng jadi gedeng agama. Tapi ana sejarah nek Yahudi napa? Diakoni kok. Tapi kowe seneng yo kliru, beda agama. Lah masalah mubalake mau apal ayat walantar do angkal Yahudi. Ya iku mari kasus sak iku. Wong apal ayat dalil sing apal 30 juz. Kuwi sering dibantah ya. Tapi ngono ayat niku lho Gus. Dawuh pengiran walantar do angkal Yahudi walan. Apalama akeh aku. Pengkaruan wa ta'amul ladina utul kitab faqilul lakum wa ta'amukum hilul lakum. Terus wal muhsanatu satu persen. Kemudian ada ayat wala tajidanna malah kita banget ya. Malah sila akrobahu mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna. Meskipun Nasara ini nanti akan ada masalah lagi. Tapi ada berkahnya juga paling ndak berkah Yahudi Nasrani sing ngiyakini ana nabi akhir zaman. Lah cara nabi urip ning kawasan Cina. Ora ono isu calon ana nabi akhir zaman. Saking. Lho yo vakum kan? Dibaro kok umum wong bar. Jadi informasi salah ku yo penting. Omongan Yahudi kan paling ceruwat gak jelas, tapi tetep ono sing penting. Rupa-rupane pas darane iku nabi. Senajan kok sawise iku ora iku tapi ketok. Karena gak karu-karuan. Lah umpama nabi lahir ning Cina, dibaro kan? Utawa ning Jepang dibaro. Ya, gara-gara lahir ning ahli kitab, semua tentang nabi ku diutakake. Kenapa alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anaknya sendiri. Itu banyak tuh orang Yahudi Nasrani yang ketika masuk Islam ditanya Umar,
Bagaimana itu mungkin? Lebih kenal Muhammad ketimbang anak kamu. Jawab Yahudi lucu, Yahudi kuat. Tapi jawabnya jujur. Ini loh Mar. Nak Muhammad itu sifatnya yang Taurat jelas. Lah anak-anakku sing rasa apa? Nak bojoku gak numpak. Nak bojoku ra selingkuh sapa? Lah anak-anakku gak dari wong akeh le Mar. Mergo bojoku dadi wong darani. Anakku sing jamin sapa? Jadi ada selingkuh tuwon. Maksudnya Lalu tantane Yahudi ngakoni. Lah ya Umar kan aneh kan cara Umar kan aneh. Kan ketika itu orang Yahudinya bilang bal huwa asyad. Bahkan pengetahuanku tentang Muhammad lebih detail. Kata Umar bagaimana itu mungkin gitu. Iya karena sifatnya Muhammad begitu jelas. Tapi wala adri mata salim ini. Aku agak roh kelakuannya kok begitu. Dia orang penumpang liya atau orang aku. Bicara Yahudi. Yang bagi air rasa mlebu iku Pak. Ini kan cerita ilmu. Rasa tersinggung biasa wae. Terus tertung Jawa iku lucu, terangno ilmu dari nyinggung repot. Ora diterangno tambah bento. Ngelo. Mutungan terus. Innahum la yadurru wa hanaba syai'a eling-eling ya. Jadi yang ngadep wong Yahudi, Nasrani, komunis macam-macam kayak gitu ya. Kenapa innahum la yadurru wa hanaba syai'a. Yuridu ngersakno sapa Allah wa taala ala lahum hadzan fil akhirah. Innal ladzina ta'tun istarawul kufra bil iman la yadurru hasya. Dibaleni penggalih berarti nggih. Wa isla innahum la yadurru wa hanaba syai'a. Sakniki dibaleni la yadurru wa hanaba syai'a. La yadurru iku ora iso bahaya ana sapa wong Yahudi Nasrani utawa sapa wae kabeh wong kafir wae ngawat iku kufri lan kafir. Kesan babar pisan walahum. Lan tetep kedhe wong agak ada pun disiksa alimun kang larak mulimun sing kang larak. Wala sabana lan aja nyangka sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Wala tasaban nalan aja nyangka sira alladzina ngake kafaru bil ya iklan ya. Artinya kalau bil ya berarti fa'ile alladzina kafaru. Paham nggih? Nak watta alladzina kafaru dados maf'ul bih. Wis mong. Wala yahsaban alladzina kafaru annama numli lakum innama numli lakum ay imlauna lakum. Nak kira kita annama nggih. Wala yahsaban alladzina kafaru annama numli lakum. Sak temene oleh ngembarno ingsun imlauna tegese oleh ngembarno ingsun lahum marang akeh bitatwilil amali kelandakno pira-pira umur wa takhirihim lan ngakhirno amal iku khairun wa apeli anfusim kedhe dene wong akeh wa anna te anna wa makmulah lan makmul lorone anna iku sadat iku nggone apa ana lan makmul masadal mafulaini ing panggonane maful loro wi qiraati tahtaniyah ing dalem wacanan ya ana tahtaniyah nggawe wacanan apa ya wa masad dasani lan manggoni maful loro fil ukhra ing dalem qiraah sing liya wis ora mbok pikir Nama bingung, ceritani wakaf wis bingung. Oh, ceritani saktah ya apa? Bingung, malah diceritani sadat wasadal mahulan. Malah apa meneh. Soale ngono iku. Ya nang nahu panjenengan ya. Nahu iku ana taklek. Dadi taklek ngeten iki. Maf'ul ba iku mestine kan anna, tapi oleh diwaca inna nek dadi mu'alliqah. Terus walaqad na'lamu. Mestine normale kan anak annahum yaqulun niku jek normal. Tapi kan ana sing walaqad na'lamu innahu la yahzunuka ora anahu tapi napa innahu lan jenenge talek terus akhirnya nak ditalek ya mubtada khobar jumlahe dadi maf'ul bih ya sing ngono wae annama lamu nggih ngoten nak diwaca annama utawa napa innama ya wae kira-kira ngono dadi ana wa anna wa mulaha saddat masaddal maf'ulan fi qiraati tahtaniyah wa masaddasani fi qiraatil ukhra berarti napa fikir wala yahsabanna alladziina kafaru nak wala tahsabanna alladziina kafaru kan pun dadi maf'ul napa be innama numli amsin ngembarno ingsun enum hilu tegese ngembarno ingsun lagu maring kufar ya dadi supaya tambah sapa kufar apane isman desane bika suratil ma'asi lan ake-ake maksiat di wong kafir umure tambah panjang ya tambah maksiat tapi nek wong Islam tambah panjang ya tambah taat nak tepak tapi nek ora tepak ya tambah napa maksiat walahum lan tetep wong akeh ada pun disiksa muhinun kang inakno ihanat tegese kang duwe iya suratul makhirat maka ora ana sapa Allah taala iku liadara supaya ngembarno sapa Allah taala iliyatru supaya ngembarno sapa Allah taala al mukminina ing atase pira-pira mukmin alama ing atase perkara antum kang te sira kabeh alaihi ing atase ayuhan nas min ikhtilati mukhlisi saking campure barang sing ikhlas piwiri iklan liyane mukhlis hatta yang bisa sehingga bedakno sapa Allah taala bitakhfif wa tasdid hatta yumayyiza ifasilat kese bedakno sapa Allah taala al khabisa ing barang elek ail munafiqat kese barang elek minal thayyibi sanging barang apik ail mukmini tegese wong mukmin awale bedakno bitakalifik lan pira-pira pemerdian asyaqati kang berat al mubayyinati kang jelasno lidadika maring bedane munafik lan mukmin
Wa fa'ala lan nglampahi sapa Allah taala dari kae mungkon-mungkon kabeh ya mau hudin ing dalem dina perang Uhud. Dadi ini rungono tenan guys, dadi sampeyan nak kancanan tiyang. Rukun banget nganti kaya dulu. Kok suatu saat tukaran hikmah gede. Piye wae nak diteger rukun ke kepikiran besan jebule ora jodoh. Mulane nek ora cocok mbek wong padahal dhisik kanca akrab wis syukur wae. Anggepe pas cocok ya ana hikmahe, pas pisah ya ana napa? Hikmah. Ya contoh kalau paling gampang ngeten ya. Nabi itu begitu bangga mbek munafik. Mergo cara lahir munafik niku nggih menarik. Nggih menarik, wong ganteng-ganteng, cerdas-cerdas, nek di pikiran brilian. Ora kaya Bilal Ammar, soleh klunak-kluno, angger ditakoki Nabi cara kowe piye nderek mawon, mung dikon mikir malah. Oh santri bitu-bitu ngoten, takoki kiye nderek mawon. Maksud kiye niku kesel nek kon melok mikir malah jawabane nderek mawon. Buwen to tenan, parah tenan. Penggemar kiai kok parah kabeh ta asline. Lah sing sok cerdas sekuler, mesti rapati hormat kiai. Lah sing nurut ditakoki kan kiye kesel mikir malah jawab derek mawon. Ngkon mikir ben. Itu munafik pikiran itu brilian. Mulane sampai dicap mbek Quran wa idza ra'aitahum tu'jibuka asyam. Sebagian ayat oleh redaksi nang ngeten wa minan nasi may yu'jibuka qaulu. Jadi mengagumkan ngomong lu meyakinkan. Wong saleh agak ngomong ndek Allah terus piye aku lagi ra duwe dhuwit wae bangun masjid pondok ya derek mawon. Derek piye kok kesel kon mikir malah jawab apa? Derek. Apa pinter wani ndamel proposal pinter. Pinter. Yo terus masuk akal. Saya pinter apa? Masuk akal. Mun pokoke 30% beres, Mbah. Oh. Tapi ora nganti munafik lah ngoten ya, ringan. Mboten critane wong saleh mulai dhisik gak menarik. Buktine ora ana crita ning ayat wong saleh yuk dibuka kaul sing ana wa minan nas ma yu'jibuka qaulu. Tapi bolak-balik namung fil hayatid. Sana akhirat lemes. Jadi aku nunjukno nek Kanjeng Nabi lan para sahabat itu gak salah. Uhud didesain demikian sudah rencana Tuhan zaman azali. Umpama Abdullah bin Ubay bin Salul iku kok embo-embo tetep perang, berarti Allah ra bakal bedakno ndi munafik, ndi napa Islam. Jadi sahabat itu nyesali pasukan Abdullah bin Ubay sing mulai, tapi cara Allah seneng. Perkara ini dadekno jelas liyami zal khabita napa hatta yami zal khabita napa minat. Kalau suwun jenengan kancana dijodohan iki. Wong anti pegatan. Dari alasannya pegatan gue elek. Tapi yo berlebihan. Piye wae nek ditetir piye men. Tapi wong sing seneng bojo harmonis dewa-dewan yo kliru. Ora ono harmonis berlebihan kecuali ninggalo hake guru, hake kanca. Kowe harmonis nemen mbek bojo mesti hake kanca mbek guru ilang. Salam templek rawati wani loyal mbek pondoke rapati napa. Tapi terlalu tukaran. Ya lucu kan mosok kiai ngajar napa? Tukaran. Is benono kata ya misal kita is kepene dimulane Kanjeng Nabi nak ngendikan ya seni. Yes, kayak khutbah nikah nih. Kemudian wala muqaddimah lima akhir wala akhir lima qaddam. Wala stamisnani wala tariqani ila qadain. Jadi wong loro iku kumpul ya mergo kodok kodan kok bisa mergo kodok. Ana nak wong nikahno iku asline kurang ajar kabeh. Jadi berhubung bahasa Arab wong ora kurang ajar. Lha urung-urung kok muni uzawi juga alama amara Allah min imsakin bi ma'ruf au tasrihim. Jajal terjemahan Arab wae. Kita kawekno cung yo nak tepak terus nak tepak pegatan. Lah berhubung bahasa Arab terus kesane sakral. Padahal artine ku waco tenan. Wong lagi kawin min imsakin bi ma'ruf au tasrihim. Jajal terjemah. Cung yo kita kawekno nak tepak yo terus. Ayo, berhubung rano sing terjemah, jadi koyo sakral, napa? Koyo sakral. Lalu asine kuwaco tenan kata-kata itu kacau. Nak diterjemah. Tapi cara kula ya ora kacau. Ini cara syarat ya kacau. Kalau baiknya begitu mau apa? Memang kemungkinannya hanya dua kan. Min imsakif bi ma'ruf. Kan enggak ada pilihan ketiga. Jadi tak pikir ya itu kan rasional lah ya. Ketika ada ajaran gitu anggap aja ajaran apa? Rasional. Ini cara Jawa kan urung-urung kok sebab kesel. Tapi nak bayar oleh Mas. Jadi kan dari awal wis kepel. Ayo ajane go ayo. Wong Arab sering rabi. Dadi mulane pas ngakatno iku. Anggo lafatiku. Lah wong Jawa rabi prawan juga anggo akad iki. Lha iku rada salah rodok tapi ya ora salah.
Tapi kalau nak ngagek santri ora tau mode, mesti silakan. Mereka wedi keliru. Dene kawin wis ora usah ngono-ngono. Cung tak kena kowe yo bar. Paham ya, dadi pangeran ngersano ngoten ya. Dadi kabeh sing digawe mesti ana napa hikmah. Kados kancanan dhisik rukun, bareng mulai geger perkara dhuwit salah paham bisa. Cara kula ya apik bisa. Nak ora bisa berarti Anda berteman malah kolusi nipu rakyat. Lan koruptor pangeran ngersano ngoten. Kowe kados partai-partai gede sing korupsi. Gara-gara tukaran, si A bendarane buka EP ketua umum. Ketua umum buka kancane kan. Lu muga ora tukaran agak terbongkar. Berarti tukaran berkah lho. Berkah. Pengiran angel ora iso muni tukaran elek jare sapa tukarane para koruptor ku berkah. Kok yang bisa napa? Padha mungkin kowe ditegur kudu ngapi ibu. Mungkin tukaran mbek bojo berkah. Ben mbok duwe hak. Mungkin nak rukun tenan mbok guru ya ilang hak, paham. Wis ngono pangeran. Tapi aja syariatno. Aja syariatno ya dilakoni tapi ora usah napa? Syariat. Akhire setengah-tengah, ora usah pegatan tapi ora usah pati napa rukun. Bener wong Jawa kena ono dhuwit lanang, dhuwit itu ajaran kok ngono. Nah wong kota lho paling pinter, ora usah diajaran ngono ATM-e pirang-pirang. Kalau di konco ning dompet itu ATM-e kuwatan, wong sugih-sugih. Nek jualan ini gue duit bisa ini Pak ini ATM lana. Udah kayak orang kampung paling bawa di dompet 200 ribu. Ini tuh isinya banyak, cukup dipakai umroh. Ang Jawa buat dan duit lanang gue ngopi kayak wancor. Gak diselera blas. Ang kota buat dan guyon ini cukup bapak gue ngopi ini bekas. Duit lanang tenang ya, maksudnya ATM yang nggak teraudit tuh. Kali-kali ngono lho, jadi duit lanang ngono ATM sing kena kedulan ngopi kok meneng sak desa, ngopi nang Mekah macet. Keren lho. Paham ya, jadi pangeran ngersakno ngoten. Jadi ku ketok nak skenario perang Uhud itu dikersakno. Wong mergo apa ora bakal ngembara wong mukmin campur aduk mek wong munafik. Jadi ora usah disesali ketika munafik. Hatta yamizal khabitha minat tayyibati sawal maka nawa liya darul mukmin. Apa ora bakal ngembara wong mukmin sing tulus campur aduk mek wong mukmin sing boten tulus. Tapi ki ora usah suudon, iso wae sing salah kuwe. Kadang wong terus ujub apa ketika kowe berteman pedhot itu rata-rata kita kan uduh mari mbek kula khianat. Lho cara kancamu kowe sing khianat. Jadi pedhot wis pedhot ae ora usah ngukumi kono sing napa khianat. Karena bagi dia yang khianat juga Anda. Misalnya kayak mbek bojo, paham ya, iso diwali. Kayak mbek bojo misalnya pegatan atau tukaran, ki ora usah muni bojoku sing salah. Iso wae cara bojom kowe sing salah. Misalnya tukaran ya, sapa sing salah? Ya mbok pokoke tukaran. Sebab opo? Sebab tukaran. Sing salah ndi ya mbok. Lah kayak muni sing salah kono kan ujug. Kowe muni sing salah, kok ngaku salah dhewe, gengsi kan. Meneng ae kenapa tukaran. Kenapa kegiatan itu paling enak? Sanggupnya apa? Kegiatan. Alfa bisa yang barang ayat munafikat itu munafik menadai bisa yang mukmin ayat mukmin itu mukmin. Kita kalifi kelawan piro-piro pemerdinan asyaqat ikang berat al bayinat ing dalem. Wa fa'ala lan nglampahi sapa wa ta'ala dalika ing tamyizal khabis minat thayyib yauma uhudin ing dalem dina perang napa. Tapi itu tadi Quran itu abadi ila yaumil kiamat. Ini wong sak donya akan ngalami ini ila yaumil kiamat. Jadi ora kudu konteke napa wong munafik ning perang napa Uhud. Wa maka lan ora ana sapa Allah waliyut ya supaya merono sapa wa taala kum sira kabeh ala ruhi ing atase barang wae. Allah mboten gadah adat masalah ati diweruhno. Sebab niku wong munafik, wong mukmin liyane ora bakal roh sifate wong munafik kecuali dikei weruh Allah Subhanahu wa taala. Fatarifu mongko iso ngenali sira kabeh al munafik kaya munafik binuhiri saking liyane munafik qabla tamyiz sedurunge den bedakno Allah. Tapi walakin nawa tapine utawa Allah iku yastabi utawa walakin nawa satene nawa iku yastabi iku iso milah sapa Allah. Yaktaru tegese milih sapa Allah taala mir rusulihi saking pira-pira utusane Allah man ing wong ya sawu kang ngersano sapa Allah iman. Fayutli'ahu mongko meruhna sapa Allah hu ing man ala hibi ing atase barang ghaibi Allah. Kama atla kaya oleh meruhna sapa Allah an-nabiy ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala halil munafikin ing atase pira-pira tingkae wong munafik. Dadi Allah taala niku ora bakal meruhna atine wong kecuali ning wong tertentu. Lah niku kadang dipirsani Allah. Sing masyhur nak zaman PKI ngene iku ada seorang tapi ora ono gak perlu tersinggung ini cerita mukasyafa. Ada seorang itu tukang pidato.
diundang ning pondok gede dari wali sing setempat. Baduke gambal palu arit kok diundang wali-wali jagat men omong ngloyor. Dari baduke gambal palu arit kok diundang. Ternyata betul. Suatu saat barang jadi orang besar ternyata partainya partai apa? PKI. Nah, itu ada orang-orang tertentu yang memang mukasyafah sampai orang alam. Sing masyhur nak teng wali gak Abu Hanifah. Tapi makam Abu Hanifah itu dhuwur kuwe, paham? Enggak pada akhirnya dhuwur kuwe. Jadi Abu Hanifah itu kan dia iman sama hadis dan memang iman betul siapapun iman kali. Nak wudu iku saged nyeblokno dosa. Darian agak ana wudu keran kan. Manane wudu kados masjid Mbah Mutamakin nonton gelombang, gelombang. Walhasil ada seorang pemuda yang tukang ngrungono alat malah. Setelah wudu Abu Hanifah melihat bangkainya langsung bilang, "Tub an sama'i alatillah." Kamu harus tobat sangka krungu alat malah. Tubuh ya Abu Hanifah. Terus Abu Hanifah takoki, "Kamu kok tahu?" Pokoknya tahu. Saya itu orang tua, tua lanang. Dia ngomong itu anizina. Kowe tua kok amen zina. Akhirnya sampai 3 kali yang terakhir itu an ukuki walidayka. Waktu Abu Hanifah nangis gerung-gerung. Karena setiap dekne roh banyu wudu, roh dosane sing dilakon. Sale dosa zina mungkin ya batange celeng. Apa dosa-dosa proposal cecak misalnya apa lah. Misalnya nak bodoni kanca sithik-sithik ya paling coro ya seringan-ringan. Kadal. Tapi nak bulet ya welut soalnya. Tapi nak tukang hasud paling ya landak. Lah atine elek drengki paling kaya landak. Tapi yang hebat dari cerita itu ada di Mizan Kubro. Abu Hanifah itu nangis kayak pangeran. Ini tidak makomnya orang mukmin pasti, karena makomnya orang mukmin itu man satara musliman satara. Kenapa saya punya makom yang justru berlawanan dengan etika syara? Etika syara itu kan orang tidak boleh roh kancan. Akhirnya Abu Hanifah nangis njuk ditutup. Lah alhamdulillah kita rasa njuk ditutup wis gak roh. Lalu saya tadi bilang makom kita itu tak dhuwure napa Abu Hanifah. Karena Abu Hanifah itu setelah mukasyafah minta makom yang lebih tinggi itu tidak tahu. Nah kita sudah tidak tahu itu. Jadi napa alhamdulillah. Hebat tenan awak-awakan itu. Jadi sapa mukasyafah sak dhuwure wong sing ra napa? Abu Hanifah mukasyafah dan akhirnya sadar makom itu tidak relevan kanggo wong mukmin. Fasturhu aliyya ya Rabb. Fa innila aliku bi ru'yati sawatil mukmin. Kulo mboten pantes roh epe wong mukmin. Dan jelas-jelas apa kanjeng Nabi dawuh man satara musliman la innal ladina yuhibbuna an tasi'al fahishatu fil ladina ora oleh wong sing seneng wong mukmin iku roh. Terus iki ana berita wong kepengin tajasus kok wartawan ku kiai kok koyo ngono. Nah ana berita aku selingkuh ngene-ngene. Tanggep ora tenan, mung ora wajib iman. Mana kalau nanti diceritani wong puasa cerita macam-macam nuduh tiang. Ada orang yang agak alim tanya saya, "Gus kok mbok rungokno ae?" Ora mbok bantah. Lah ora wajib iman bukan bantah. Paham ya? Terus niki peringatan jenengan. Jadi kadang makom yang Allah bikin pada kita kayak tidak tahu itu makom dhuwur. Nyatanya Abu Hanifah bar mukasyafah minta ditutup. Lah kita ora usah minta ditutup sudah. Kan Masya Allah tenan luar biasa. Kita ngerti-ngerti nglakoni man satara musliman satara wong sing nutupi elek wong Islam sebenarnya akhirat enggak dipermalukan Allah. Paham nggih? Mulane Kanjeng Nabi piyambak nyatane nggih meskipun pirsa wong munafik tapi tidak pernah mengumumkan siapa yang munafik. Kecuali Allah piyambak sing gawe pertunjukan yaiku digambar wong munafik do rasido melok Nek Kanjeng Nabi piyambak nggih menten. Kan ketika ada sahabat mau membunuh Abdullah bin Ubay bin Salul yang jelas-jelas munafik, kata Nabi seperti idzan yuqalu anna Muhammad dan yaqtulu ashabah. Nanti apa kata orang? Dikira aku membunuh sahabatku Sebenarnya kalau ada kiai punya kasus itu yang malu tidak hanya kiai yang punya kasus kan, sejenisnya juga harus ikut malu. Jadi kalau Anda mengadili sejenisnya kan, dan itu Anda kan. Misalnya Hafid Bu Adili, kamu mengadili sejenis Anda itu Anda. Begitu juga kalau diperluas, kalau ada orang Muslim punya kasus, itu Anda kan? Wong itu bagian dari diri kita. Paham ya? Ya rugi ya sini. Sing syukur ya, alhamdulillah kok gak muka siapa. Paham ya?
Ane ra usah kowe mukasafa, makom ndek Pak, cek dhuwur. Cek dhuwur awak-awakan, Pak. Dhuwur jenengan kabeh ta kowe sak dhuwure napa? Mukasafa. Pak Aminu mongko imano sira ya didhuwur dhewe ora ono sing dhuwur ora. Lah ngenteni konsensus ora ono sing ben ono. Ae kan ono dalile ono napa? Dalil. Ya dalile ngene iki wa maka Allahu liyutliakum alal ghaibi. Wis waqafa ae. Alal ghaibi. Mergo walakin nawanu mu rasul mawon walakin nawa isbabi birrusulin. Lah kita ora rasul yes. Atok sing wa maka Allahu liyutliakum alal ghaibi. Pak Aminu mongko imano sira kabeh billahi lan wa rusuli lan utusan Allah. Wa untuk minu lamun iman sira kabeh wa tatakulan takwa sira kabeh manane menghindari sira kabeh anifaqo ing sifat munafik kowe nak gelem takwa lan menghindari sifat munafik palaku mongko berhak kedue sira kabeh ajrun te ganjaran atimun kang gedhe